sepisan. Rihanna, Rihanna, lari ko abik temenan di kadung laku ring jalanan yang kaya diamar kainan. Aduh Rihanna, aduh Rihanna, bisul ya siku ya, bisul ya siku ya lariko yo kari a no tunggale. Aduh Rihanna, aduh Rihanna, bisun yo singku ya, bisun yo singku ya deleng riko kari sing ono seket lho kan. Aduh aduh tari sepung yang deleng omongnya halus temana pandiane yo bisa kekurutan duit rapi koyo reta jalo paran yo lekane ati jalo Papalah. Ya. Assalamualaikum. Boleh Mbok. Boleh jeng dalu. Mbok, alih eh alih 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 alih. Boleh. Boleh Mbok. Cil. Boleh Mbok. Tari.
Punten. Wah, kita ora gelem omong-omongan mbak tak gacok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah barokah. Sugeng dalu Cak Kuntet rawuhipun. Wilujeng dalu Bu Limbu. Sawetawis mboten kepinanggih wiwit tanggal menapa mriki saking Jombang nggih. Nggih. Rawuh mriki kalih kanca napa? Kalih jin. Genah karo kanca jamu-omongan angel. Lah iki takon. Repot musuh dalang kedawan brengos iki angel jamu-omongan. Ya ora ora kaya ngono. Takon iki bener dalem. Umume nek wong seniman iki kudu lembar nalar, jembar pikir, sing adem ati. Nggih. Ora kok dasare wong seniman kok nesuwan iki ora patut. Klentu. Kleru. Kula kalih jenengan pun ngetokne kerukunane antar seniman, antar pelaku seni. Nggih. Senajan to dalang karo pelawak ora eneng bedane. Nyatane nek nyambut gawe bebarengan ya padha ning dhuwur, ning dhuwure. Apa nek nek dalang terus ning dhuwur pelawak ning isor apa? Mboten saged. Mboten wonten. Mesthi ora ning bedane. Aku sing beda mong sita lethet lah melo iki. Napa-napa. Mesthi dilongi lho gething ning melo iki. Sing dilongi apane? Ya tekono ana dhewe to. Ya kabeh iki kudu ditrimo. Nrimo ing pandum, rezeki apa ae kudu ditrimo. Ngerti, ngerti. Lah umpama awakmu kudu ditambahi karo ibu tuan rumah, ya. Aja mbok trimo ngisin-ngisin. Ngisin-ngisin. Lha sing trimo sapa? Ya aku. Lah padha ae biacok cengelmu tenan. Niki teng daleme bapa ngentep Kakang Patih Sidopakso Kakang. Kakang Patih Kuntet Sidopakso. Alah ngejak toprakan jangkrik. Sami wilujeng rawuh panjenengan sauntawis anggenipun makarti wonten ing kepatosan. Nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala. Katuran begitu lo katur, wonten ngerso dalem. Injih. Lajeng menika ingkang makarti open-open kudo menika sinten Kakang? Abdi kinase. Keparenga matur mugi tebing teduka. Ngaten. Yen kula nindakaken kautaman wonten ing laladan mriki kudo-kudo sampun kula ritaken sedaya kudo-kudo lemu-lemu Gusti. Syukur-syukur. Becek ketitik ala ketara sinuwun. Ya apa maksud iki? Bepilih kula ngaturaken sembah bakti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun. Oh, kowe arep ngunjukne. Sumber kencana. Kula arep matur. Iya, iya, aku tak. Oh, ya, bangsa kumber kencana ki anggenmu bangsa bis ngono mbok piye kok. Cak iki. Lha nek arep matur ngomong. Sesuk ibu kamu kana mripat ngono lho. Ngaturaken sembah bakti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun Prabu Kala Pragada. Aku urung nate tepung karo sinerane sajake iki kaya abdi enggal, abdi enggal. Paring asma angkat buta. Loh, nyapa angkat buta tu? Iki lakone apa? Sido Pakso kok teko angkat buta. Alah nyewa angkat buta Sido Pakso ni nyewa. Mari kula menika patih saking Ladusing. Menika mriki. Apa ini? Kuwi dinire sipah apa? Si Prabu Sincang. Sing cetha, tak gurujuk banyu bosok raimu. Lha aku ora apal toprak, pokoke ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan siluwun. Angkot buta kok ngendi ki mengnegarane? Arab Saidu. Lho. Ya apa enek buton ngono iki lho. Dijak ketoprakan bubrah, dijak lutruk ora jelas. Kula niku dijak setunggal sing penak. Penake piye? Nyolong rondo iso weneh. Ale dijak sembah. Aku ning kono kuwi biasane kene Medion nggonku lho, Bos, prapatan lampu merah iki. Kuwi wis pengalaman ning kene, Sir. Lha lah. Wah, wow, bocah kira ngerti. Loh, pirang tahun ini? Magetan iki sapa sing ora ngerti percil? Wah, sing tau nyolong. Percil sing tau nyolong TV kuwi. Nyolong TV diengkulmu mancrat kuwi mangsamu. Kelakuanku ki apik ning kene iki. Wah, luar biasa, Bos. Lah niki daerah pundi kula ngertos kok? Ngendi-ngendi? Lah ngentep to kene iki. Loh. Kok roh? Papal. Ya nek tulisane lho kok ya. Tulisan genah kaya ngene takon kancane lho kok. Niki ngentep. Niki teng daleme. Bapak Suyitno. Kalian Ibu Setiorini. Batih nang apal. Nggih no. Lah Pak Suyit kalih kula napa niki to, Bos? Dulure mesanan. Lho, bapake Pak Suyit kalih bapak kula niku dulur. Mboten kenal, ora kenal, Dad. Ora kenal. Teko ibu. Lho, lho. Saka ibu niku al. Ibuke Bu Setiorini. Bu Setiorini karo ibu sampean? Lah kuwi atuh mbanyohe karo Magetan kok. Ato, maksudmu piye? Maksudmu piye? Ngene lho tunggalane Nabi Adam ngoten mawon. Celak niku. Lha niki mriki lho kula wae ditelepon kok daharan. Panganan jan luar biasa. Lha ngetok-ngetok. Ya dad ya. Lho saestu teng lebet. Mbok kaya ning Jombang kae panganane. Lho, wah luar biasa mriki sing sae pentolit cuwilik-cilik.
hehe, kuwi aja ngenyek. Najan pentol cilik-cilik, sing penting awake dhewe iki ya mangan. Iya, iya. Tapi masakane percaya. Cilik yo sing penting rasane. Lah, niku lho. Niku saestu buli-buline. Sing rewang wedok. Sing rewang wedok-wedok pakai jilbaban. Wayuh, wonten soto, wonten rawon, wonten pecel, bakso, masakane wayuh, asin. Lah, iki piye to bocah iki malah ngomong niki. Maksude lak mangan sithik niki asin, Bos. Nak kathah mboten. Oh. Tenggal daleme Ibu Setiori ini Bu Sulis niki kalian Bapak Suyitno. Iya, iya. Menika tamu walah banyu milih. Luar biasa. Siang wau. Wis, acara. Acara jaranan. Campur sari, jaranan. Campur sari niki dak. Napa niku reggae. Reggae. Wis pokoke semarak bunyi. Piye to bose? Wayang kulit sesuk setengah papat ruwatan nganti jam 6. Lah niki diterusne kok niki. Terusne. Lah ya nanggap wong watuk mari ngene. Telung dina telung bengi kene son guguk-guguk. Matone. Maksude sing rewang ya kesel ngono. Sing watuk ki aku ngerti aku. Lah lah tenan. Loh jenengan watuk. Aku watuk piye? Astagfirullahalazim kok bingung opo. Wis aku jane arep mengo. Dalange arep watuk ngono ki jane arep mengo ki. Mboten usah bingung Bu Cange. Iya ya. Nek jenengan watuk tambah ono kalepanak. Loh kuwi jane kocok ya ta kowe. Wong watuk kalpanak. Lah bene jero panunen remason bener iki kok mangsaku kok. Wis kene lho, ngidrimen ngono lho kalpanak. Mboten. Niki hajate syukuran to, Bos. Syukuran. Syukuran tetakan utawa sunatan utawa supitan kitanan. Kitanan. Didongakne sing disunatne menika Bapak Suyitno. Wis nyapa Bapak Suyitno sing disunati iki lho. Sing disunat iki Bu Sulis. Ngawur kuwi. Ya, malah gladra. Anu menghitankan Syahrul Raja Putra. Nah. Wah, putra dari Bapak Suyitno kalian Ibu Sulis. Muga-muga sing dikitane tansah mendem jero mikul dhuwur marang asmane wong tuwa. Ya didongakne Pak Den. Heeh, dadi ya putra ingkang saleh. Ya. Migunani nusa bangsa serta agama. Nah, mitu marang dawuhe wong tuwa kok pemerintahane. Ya. Amin. Bocah cilik niku Bos nak kula. Niku mboten usah dikekang nemen-nemen, diculke mawon. Diculke. Dasare piye? Wis ta. Lah, kok piye diculne? Lho maksudnya diculne karo diteliti, bocah iki karepe piye? Tapi cita-citane bagus, nilaine lho ranking siji. Ora kaya awakmu sih. Cita-citane dhuwur iki. Dhuwur. Lah anakku cita-citane dhuwur saiki menek tower. Heh? Dhuwur kuwi yen menek tower iki dhuwur lho tat masamu. Lah cita-citane ora usah gayuh nemen-nemen, cita-cita sing biasa ae lho, petani. Petani sing luar biasa. Wah, kene iki terkenal petani nih. Lho, lah kene iki petani lho nandur apa iki pari? Pirangane hektar kowe sapa sing nandur? Ya tukul. Ya, ya tukul kene iki sukete tukule suketeki ya kene iki ya. Ya tenan lho Tet, darah kene iki luar biasa tandurane. Luar biasa. Iya, tandurane pari, Sil. Iya nang karang awakmu lak ning nggon kono sarangan. Wah, ora nutut kowe. Ora nutut. Lah nek awakmu pengalaman percaya apa? Ya aku biasa nggowo wedokan dadi ya sapal. Wah, wah ya kuwi bolak-balik purel ae sing diomongne. Purel bias. Lah kowe ngejak wedokan kaya ngono iki ora usah lah. Tapi sih iya toh ngomong toh Dad mesti ngekei omongan aku paham dalange iki mesti ngomongi kalo sing gak kalo kapanane regane 75 sak jam mesti ngono iya toh Dad sumpah 75 piye piye ora ning ngono lho Pak Dad ora usah sampean nesu karo aku ora nesu sing penting ning ngene ini mendidik iki mendidik mendidik aja nduti kok koyo ngono aku lho heeh iki karo aku batin dalange sapa awakmu sapa duduh Pak Suyitne sapa eh cu sembrono sih iya piye to Dad kowe karo deglenge batin lho Dad iki kene iki ditanggap kowe ngomongne pural omongmu iki mendidik nyapa ora ngejak aku lho jangkrik goblok ngene medion alon-alon lho mending jam 4 metu mesti. Lah ya tekono ngono regane kono ki ngerti. Aku ora ngerti dalem. Oh alon-alon medion iki apa? Lah nyapa? Kowe ro. Ngene tretek goreng garing sing dawa kuwi. Aku mambengi jam 3 ero roke cekak-cekak sak meneh. Walah. Jenengan ten mriku to? Alas liwat, liwat, liwat. Lera rendah. Bilang kono ki 3-5 selera rendah wis selerane. Sing rodok dhuwur to selerai. Rumah aku. Aku ki meng roh wis bangsa apa? Wong lanang nuwun sewu. Iki ora mung ngomong jorok. Wong lanang lak roh ngonoan kok seneng berarti sik normal. Normal. Lah lak wong lanang wis ndelok ora seneng berarti wis ora normal. Sing penting iso nyetir nafsune dhewe-dhewe. Awake dhewe aja nganti apa iki ditumpaki hawa nafsu, yen bisa awake dhewe numpaki hawa nafsu. Wah, wow, meletik bengi iki awakmu Zil. Dingaren kowe purwa wiwitan aku ki emang sampun. Cak purwa. Banyuwangi padha. Kowe iki candi letet.
Lah iki sami-sami Banyuwangi Purwo iki tegese apa? Purwo iki tegese iki tekok nang iki lho, Purwo napa wiwitan? Purwo iki wiwitan. Dadi wong pertama kali ning donya ya aku. Rumahku. Lah iki hajate sunatan. Sunatan. Lah kowe sampean roh apa sing pertama kali sunat ning daerah Magetan kota kuwi jenenge Tong Cukli. Wah, wah. Ya, aku wong awakmu berarti kenal. Ya kenal lho, Tong Cukli. Tegese Tong Cukli iki potong pucuke ngonoan kuwi. Kuwi lho. Dadi asale kok Cina ya? Iya lho. Oh, dadi sunat iki asale kok Cina. Asale kok Cina. Tong Cukli. Tong Cukli. Nah, potong pucuk ngonoan kuwi. Ngono lho. Oh, Bapak Sadeli. Ngono kuwi kudune awake dhewe diteliti. Wis enek hadise. Lah alah iki nek hadis nek iki wis kan wis. Eh tuntunan lho. Iya iya kowe ngomong lah. Iki diterusin apa ora? Iya iya diterusin. Awake dhewe sebagai muslim, sebagai wong Islam, agama Islam. Iya ya. Ya iki wajib kita wajib sunat. Iya. Alka anki lho. Iya. Sahrul kupri wahtatin. Iya. Wong muslim itu wajib menghilangkan rambut kekafirannya dan berkhitanlah. Nggih. Subhanallah. Arek ra kena dijak latafaroku kowe iki. Nah, kula. Jelas, jelas. Ora kena dijak latafaroku kowe. Lah, kula, kula. Lah sebab aku ra inallah masobirin aku. Aku ki ora nutut omonganmu jangkrik. Tegese latafaroku iki awake dhewe ayo padha rukun. Ngono lho. Meskipun antar agama beda keyakinan tetap rukun sih. Oh iya iya Pak. Wah wah wah. Niki nuwun sewu kula ditimbali niki diaturi napa Mak Cangik? Dalem. Diaturi napa? Apa mung tutur-tutur, apa kon nembang, apa kon jukir balik, apa kon gawa sinden mulih? Nyapa kowe sinden? Kae sinden kono gon balik. Tagah. Lah aku karo kuwi ora ya akhire ngombe obat kedaluwarsa aku kok akhire. Ke rumah. Heh. Suatu penghinaan. Lah ben mboten mboten. Mboten nak mboten wonten niku mboten wonten tukul cah nom-noman kaya ngene iki. Lho, ambak kaya ngono kuwi wong ki ado disawang kasinge. Nggih. Lah kok saged lho jeroane. Lah lah kasinge remek mesti jeroane ya bajur kok rumah aku. Sampean kaya omong apa kok. Nggih, dalem. Wong percil ki poke wong diapusana diakalana tetep ra iso. Nggih, mboten kene. Ora kene. Ngeyel tiyange. Ngene. Lah kundhat karo cak percil. Nggih. Awake dhewe dirawuhke satu kru senajan to siji panggonan ning satu wadah. Nggih, leres. Ya, satu menghibur masyarakat ngentep kecamatan Kawedanan supaya kabeh iki men bungah atine. Oh, ngoten. Sebab e Abai Suyitno karo Ibu Sulistyorini mung aweh utawa dana rasa karo tetangga. Oh, wow, nggih. Iki lho jenenge wujud syukur iki kaya ngene iki. Ora kebak ora lokak malah kebak, ora utah malah wutuh, ora roboh malah bakoh. Dadine kaya ngene iki. Iki jenenge wujud syukur. Syukur lan ikhlas. Ikhlas. Beda nek niki lho ibadah wong ajenge amale mboten ikhlas iki. Lah kok iso to, Pak? Kenyataane awakmu lho. Lah kok iso? Lah saiki umpama dumuk-dumuk enek wong isuk rono njaluk beras Mas Purcun aku gak iso ajeng njaluk beras. Tak kei beras 3 ton, Pak. Ning omahe numbruk-numbruk belas ta. Pasir no. Pas lho beras kok pasir ndas. 3 ton. 3 ton. Lah keluargamu mangan opo ngono? Lah lah awake dhewe ngemis no. Lah wong iki kaya aku sombong dhisik perkara melarat keri. Lah iku kuwi apa kuwi? Lho kuwi metodene wong kudu togel goblokmu kok. Kudu ngono kuwi. Apa kuwi? Kudu togel. Ora. Ora bos, aku nu mung tutur ora mung ngomong tok, ngomong masalah jadi, sosialisasi bos. Karepmu ki ibadah. Nggih. Lahir karo batin mbok rewangi ikhlas, apa-apa mbok wehne wong kowe direwangi melarat, mbok rewangi wani ngemis. Lah percane apik. Apik jenengan tumut kula mawon lara stres 3 minggu ra percaya sampean. Lah nyapa? Lah tenan. Lho, nuwun sewu. Lah kula ngeten iki nuwun sewu. Lah niki lak damel sampingan to kula ngeten. Iki lah megawe ndah kliki sampingan. Lah jenengan mboten ngertos kula riyen dados napa. Ning omah apa? Lho. Lah ra roh kemampuanku. Lah ning omah aku sik sibukane apa? Maling to. Waduh maling. Maksud teng griya niku kula dadi kepala desa. Kepala desa. Lho. Lah apa rayate goblok malinge kok dadekke kepala desa? Pirang taun kuwi dadi kepala desa? Kula niku dados kepala desa wonten Banyuwangi niku 3 sasi. 3 sasi. Niku heh kepala desa iki umume 5 taun ya 5 taun 6 taun 5 taun. Aku 3 sasi wis didudukne warga. Takon ngedukne. Lah sebabe apa? Lah korupsi ya. Korupsi apa kowe? Korupsi tanah. Akhirnya tanah tak doli wis desa. Akhirnya aku pindah ning Surabaya kuwi dadi apa kuwi ketua pengemis Indonesia. Terbesar. Apa yo enek kowe iki? Enek ora percaya. Disengkane ngaluhur. Lho iya. Aku ning kono wis dadi apa ketua apa kuwi pengemis Indonesia aku ora salah
telung minggu. Wah. Diangkat dari ketua. Korupsi batok karo teken lho, Dad. Piro regane batok, piro regane teken lho. Lho, ngomong telung kontainer ya oke ngebruki mbokmu ya bongko kok goblokmu iki lho. Akhire awakmu bali. Akhire aku dadi juru kunci. Juru kunci ning Jember pirang taun. Balik ngetan meneh. Nggih, ngetan meneh teng Jember kula dados juru kunci lak rasah 2 minggu. Lho. Aku korupsi maesan. Heh, maesan ki maesan opo? Jati yo. Jati aku regane piro maesan jati? Wong telung trek kok anak pirang-pirangane yuta ngono. Kowe balik. Balik. Akhire ning omah aku apa ki dadi pengusaha pitik. Oh. Ning omah dadi pengusaha pitik. Pengusaha pitik. Lah ngono pirang-pirang taun? Ternak 2 taun kuwi akhire tak korupsi teleke, Bos, telek lencung kuwi. Tak korupsi ya telek iki gawe apa to, Cek? Ki nublekne ning mbokmu lho. Takon nek kowe iki rumah sak. Ora usah takon ning wong. Pribadimu dhewe iki lho delok wis ngerti antara pribadimu karo pribadiku wis beda. Wah, sebagai seorang muslim, sebagai agama Islam iki kudu ngerti tatanan. Ya, kowe ngerti apa to tegese Islam? Islamane digitani karena muslim. Muslim. Islam apa tegese? ISLAM. Ingin selamat lakukan ajaran Muhammad. Amin. Ya Allah, kuntet seneng men aku karo kuntet seneng ngono kuwi. Iki tuntunan. Iya, tok. Aduh jangkrik nang aku. Gething aku ora iso mancung sebabe dingenak ngenekne lho bendina. Lah kowe iki goblok. Lah nyapa? Lho kowe yahono yahene iki amar kuntet lara dhewe diwenehi pituduh kuntet, diwenehi ajaran kuntet orang ngerti agama lho kowe. Lah nggih niki kula ajar. Salat toto bathukmu sampai ireng ora apik karo tanggane, ora apik karo kancane, terutama apik karo awake dhewe. Salat ki nomor loro, sing penting awake dhewe ki ngerti. Iki lho bacok ndase iki lho Bos, iki lho, iki lho, iki lho. Lho bacok salat nomor 1 Mas, sumpah. Sing ngomong sapa? Nomor 1. Pak Ustadz ndi kuwi? Nomor 1. Eh, nomor 2. Lah kok iso? Rukun Islam enak pira? 5. 1. Sadat. 2. Salat. Lho ya wis. Lah ya kuwi diomongi ngeyel kuwi. Kuwi lho dalange lho. Nyapa kok aku? Bene. Sing gender lho. Sing gender. Lah nyapa kok kita itu di sini menghibur. Nadanya C, Mas. C. Kalau enggak C. Percil persoyo. Joget sae. Ula gele sae. Swara. Eh lho belum tentu. Ning eh belum tentu nek swara. Loh, suara ku apik lho, Dat, sumpah. Joget? Sae. Suara? Lah belum tentu. Suarane kok gembreng to, Sae. Elek suaramu kok. Sae, Bos. Lah. Tenan. Coba jajal, jajal. Coba. Welek biacok ndas. Kurban janji mon nggih, sekedap kurban janji. Nggih. Jenengan nutut mau mboten ah, suara nutut kita. Eh, ngenyek lho. Dalang tahun 70. Dalang pengalaman lho, Cek. Lah tulainan tahun 70 perlu kurban janji. Notok ora kutut manggung. Sapa kelahiran tahun 70? Anu rencang kula tangga becak tukang becak. Oh. Wis 75 kelahirane. Jreng. Ngarepe kae piye ta? Subhanallah, kuwi ngomong kurban janji ngenyak umur umur aku lho. Aku ngenyak kono ora sampean. Wes e ngenyak engkrese. Lagu sing ngehit ngehit. Iya iya. Jalan. Sayur kok. Itu hit. Makan daging anjing dengan sayur kok. Kowe langsung dijal anu terusane. Hetayo. Lagu sing anyar iki lho. Aku ora tak apal karo. Tanpa welas kowe lunga biyen kae. Sik opo-opo. Ge. Durno. Cek iki mang, Cek. Nggih, nggih lak ning kuntet niku mboten C ning WC akhire. Oh. Adane toilet ta piye? Wong aku senengane B karo F. Nggih, Cak. Happy F. Eh, kuntet wong endek. Entute ambene ra enak. Lah bas. Nggih. Kok lu nyanyinya kok rumah saku. Ora nadane lho. Sapa ora? Tanpa welas kuwe lunga biyen kae. Raono mesakne aku sithik wae ngaboti tresno anyarmu lalu kau tinggalkan aku tersakiti sendiri di malam itu.
lha kowe malah ngono-ngono aku lho akhire. Ancane yo keri goblok kowe rasaku. Penjiwaan. Lagu liyane tet gak apa lagu kuwi sumpah. Oke, lagu liyane. Lagu liyane. Lagu kuwi angel tet rumangsaku. Lha kok saged wonten lagu sing kula senengi? Sing ndi? Lagu kang kula senengi ning kula penciptane kali penyanyine guweting lho. Lah umpamine penyanyine utawa penciptane rene langsung tak jus. Kok sik lho wong karo lagune seneng karo seneng kula karo anu ya ora. Kula gething. Lah jenengan nek ngertos wajahe jenengan medeni. Lho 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 lho. Lagune sing ngeten lho. Piye piye. Kangen. Lagu kuwi jangkrik. Kowe apa ngelokne aku bajingan opo piye kowe? Wong edan. Lagune kancane biar lagumu to. Lagu. Eh. Masa lagu. Lagu anu kali lho. Apa? Liane liane. Mbut gawe. Oh iya, mbut gawe. Pokoke aja dibalik lho, Net. Apa kuwi? Mbut gawe dibalik proyek gawe. Lho. Aja dibalik. Dosa. Iya. Stel kendu, stel kendu. Nadane, nadane, nadane. Piye ta, Pak Net? Apal ya sampean wapal Pak Net aku lagu lah, lah, lah. Aku udah apal aku. Kayak apal apa ora? Apal sumpah. Kayak cek piye, piye? Nadane, nadane. Nadan. Stel kendu, Pak Net. Stel kendu. Mbut gawe. Kuwi ta. Kerja pengen kuwi ta pengen ngisuke pondo nanane keduren kuwi keduren tak jajal suaramu kuat apa ora keduren kiai iki biasa iki pengen ngisuke pondo ayo padha rekoso pengen uripe mulya mbot gawe kleru ayo oh eh yo eh kerja ning kene Pak Suyitno. Bener. Dadi pelik sukane anger sukune anu oh yo oh. Oh berarti lak dhuwur ngene lho cilik niki padha karo pantun jenenge apa puisi yo. Nek dhuwur A ngisor A. Nek dhuwur I ngisor I. Nek dhuwur U ngisor U. Lah umpama dhuwur awakmu ngisor bojoku. Maksudnya tandang gawe lho bos. Oh. Aku ning kene bojoku ning ngisor kono. Ora masa aku aja jorok lah. Pingine suke bondo. Arene. Piye ya? Ayo padha rekoso. Pingine urip mulya. Kerja. Pal ora. Pal apa? Mbut gawe. Engko. Nomor loro ora mbut gawe kok masaku. Pingine suke bondo. Nyapo to melok dangdung-dangdungi nyapo sampean iki. Kuno lho lulusan iku. Kaku iki dibarengi Rama. Oh iya iya iya. Ngode-ngode nyok. Oh terus aku piye? Oh. Oh wis pokoke on. Rekoso. Ayo pengen. Pengin esuke bondo. Ayo padha rekoso. Yen pengin urip mulya. Kerja. Dungane Bapak Suyit lewat lagu. Lagu sing jreng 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 karo tuntunan. Iya iya polahmu kuwi lho. Seneng aku lek ngene ditambahi kok karo Suyit. Yen krungu swara adan kerja. Lah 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 lah. Pike. Duh sik sik opo opo. Eh piye? Piye ngarepe? Lek kleru weneh kuwi. Ya aja nesu padat. Adan. Masa krungu swara adan kok kerja? Cuma harus samplo karo gagang mik. Ya, mboten mboten. Gula yarit kowe. Ya, cok ndase ya. Ayo ya. Ping swara adan aneh sing. Ya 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 ya. Yen krungu swara adan, ayo padha bebarengan muti marang pangeran. Sembahyang. Ngono lho. Cocok kuwi yang-yang. Ya, sing duwe gawe Pak Suyitno. Wong cilik bojone ombo. Hei. Beh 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 beh. Ya cok jasmu kowe. Buculi selebar wong ayu. Wakur. Kuwi dikok lebar. Pak Suyitno cilik bojone ombo kuwi. Maksude ombo pangertene lho, Bos. Oh, jelasno, jelasno. Aja ombo. Ajan cilik tur wibowo. Oh iya iya. Tambah ono. Iya, yes, yes. Oh, teko-teko dhuwit lho, Tet, aja ngono. Iya, iya, wis ngerti lho. Yeah. Ayo. Sing duwe gawe Pak Suyitno. Pak Suyitno tulung rungokno. Ben dirungokne tenan, Tet. Dirungokne ya. Dirungokne wis ta sembarang, pete oh to. Iya, sing penting oh. Iya to. Sing duwe gawe Pak Suyitno. Wonge cilik tur wibowo. Dibayar terus tak tompo. Aja lali tambah ono. Mening tat mening.
Pendiri ngokne Pak Sutno iki cah wong gendeng kok. Ditambah-tambahi. Lha apa, Ren? Saiki dalange sapa dikenalne? Iya, siap. Sik tak golekne sik. Kira mana sing apik lho, Tet. Nggih. Guru-gurune sing pas lho. Aja nganti mirang-mirangne aku lho, Tet. Siap. Dadi engko lek iya. Nggih. Jadi supaya masyarakat kene iki ben roh. Iya paham, Bos. Nggih. Kula angkat jenengan kersane ngertos sinten so anu ki degleng. Heeh. Dadi cakepane iki ben pas ngono lho ya. Nggih. Aja nganti anu lho. Remes tenan wis masak ana nembang kok. Bek awake iki kleru engko. Degleng. Pade gleng yo dalangi rambut dawa tengerani ayo podo didongakne akeh tumani dadi lek karo dalang oh kudune ki ra ngono rambut iya ta piye rambut dawa tengerane nane iya ta ya kudune ora ngono kuwi pripun. Ya. Oh iya ganti yo eh yo diganti yo sing akeh rezekine lho iya akeh rezekine to ya akeh to penting akeh to iya apik iki mesti apik Pakde Gleng yo dalange wong ing ganteng tengerane ayo padha didongakne akeh wedokane ngono wis aku ra melu-melu sumpah aku rame lo senes gue lo buatan dia sumpah aku lo buatan lo alah dia alang wani mulai kono ya orang mungkin rene lo yang wes apa? Dia sama ini pernah kono tak lo dia mungkin rene lo eh? Dia tak cepat tak ya cok tenan gue itu nanti on dalang mesti ini ngarep debak gue serah mungkin ngaruh ngidul dalang ngaruh ngidul gue nek tahun bien tahun 90 sampai tahun 65 nggih kuwi dalang ora leh ngadeg ngene tok e diseneni karo suwargi ya boyo mbahku biyen kok solo bapakmu ngene iki seneni saiki sing marahi ngene ya aku kok lha nyapa aku masuk ngadeg ya nyapa lah tenane lha ngadeg kok sik gelaritku nak biacoke ngadeg tenan akeh wedoane karo akeh tumani cangkem masu nyapa to bos eh ngono ane rawat di ini landep lagi landep apa aku terdas mati orang terdas mati yuk nanti kalau orang kulit sapi dicetnya landep kondi rumah saku woy sama ini skala saoko orang ada busulis ya busulis sih tenan kali kulon itu lah dono weweh lung pah mosok lung mosok lung ini man. Cil apa orang ini lung lho sok lung ini lho loman busule sih aku tekol lung lung piye maksudnya lunga orang kayak apa-apa belas ini lho gula rini jadi kayak niki mbak bila kalau mbak kula nyuwun sinden jenengan tau bos sinden sama ini oke saya ini bintang tamu neneng sinden selain Cak Percil nggih kin Dimas Niken Salintri saya nduk ngateko romomu bengi iki di kuyo karo munyuk loro subhanallah nek kowe trimo genah kowe iki anak ora iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa alah ya ora usah dipikul tok pendem langsung kusah iki sekarang subhanallah bocah kok ayu tenan eh irunge mancung ngene iki bapake sapa ya mbah subhanallah kok cantik terima kasih putrane sinten putrane Romane lah ya mosok putrane kuwi sil ya alah iki to sing jenenge Cak Sikil iki ya Allah sing lagi naik tangga kuwi ya kuwi kudu Cak Sikil kuwi Cak Kutil ya ampun sing lagi naik tangga ya iki to omongane cah cilik jadi nyembret lambe ya Allah ya Allah sampean kok tambah kurus nah jane apa kakean tanggapan terus lali mangan apa lara tipes barang duh penyakitan kan penyakitan oh penyakitan tipes sih berarti kuwi saiki duwe penyakit sekrup nah gula koyo mangsamu kancane sehat sekrup lho oh sekrup ini to iki nyekrup mbokmu karo masaku eh yalah mas kuntan sampean kok malih dubur ya mas alhamdulillah malih ganteng ya gak koyo iki penyakitan tipes arek urung tau dipisui nduk tipes penyakit sing asal mulane teko tikus
kuwi tipes. Oh ngoten. Lha sabane mbadok tikus dadi percelek mane tikus. Ya kuwi dadane. Dene sementing ora akeh tumani, ora masalah. Ya jane aku arepe nanggap sampean. Lah kula lho. Lah kok nyapa ora nanggap. Jane iki pira aku ya gak eroh ya. Ya sesuk telepon nduk. Lah aku ki nek iso ya kudune ya aku iso ya lek gak iso engko aku mati aku engko piye ya Allah. Dituntut karo tuan rumahe. Ya Allah. Acarane apa nduk? Acarane lahiran. Lah, matur nuwun. Lahiran sapiku kuwi. Lah wingi ngidam sampean. Oh, pedet kuwi ngidam aku. Omong ana pedete telponen dalange kudune Pak Degleng ngene ya. Jangkrik iki. Duh, lek ora usah. Lah sapiku tak tekoni ngene. Jarine ngidam nganu, ngidam sampean. Sampean iki omongan karo sapi. Iso. Wah, kowe iki apa ya ora meneng to? Kowe tak omong. Wes omongan karo sapi lho anake mesti rodok stres omane bapake luwih nemen paling ya. Nun saya Bas. Bas. Ya. Jenengan lah adus napa mboten ndamel rasukan punan. Adus ya. Ora nggae apa-apa. Ya ora nggae apa-apa adus kok. Wis kadhe kok sampe koyo ngono lho dhat nemen pisan. Sampe ra nggae apa-apa wis nemen. Nanti teng pasar barang gua sampean. Taune pasar. Ya kulino teng pasar barang. Ah, wis jenengan ngetrit. Heh, wong urip kulino nang pasar. Nggih. Kon adus kok nggae apa-apa ya ora to ya. Nduk, nun sewu nduk. Apa? Bapaknya tenan gini. Sumpah. Iya. Tenan. Kandung. Iki. Iya. Alah kok gelem duwe bapak koyo ngono sampe. Lho, lele apa? Sik ta. Sik ya, aku rungokna iki ya. Lele udu bapakku ya gak dadi koyo aku mongko. Lah. Koyo beda. Lah kok beda wajah-wajah. Beda piye? Lho fisik lho kene wedok kok sampean lanang ngono lho, mesti beda. Kok rumangsaku kok beda lho. Tapi nuwun sewu jenengan ngeten iki diajari, Nduk. Diajari nembang kali bapak. Kula Mbak. Enggak diajari blas. Enggak. Lah ngene iki tanggapan awakmu ya dibayar, Nduk. Ya dibayar no. Alah, paling tukon pulsa paling. Apa? Tukon pulsa. Ngawur tekan. Engko sok tak tukone pulsa, Nduk, tak tukon pulsa 5000. 5000 iki dinggo apa? Loh, iki kan delok bapake sampean no, kok masaku. Kok delok. Kok dulane gogel kok sampean iki. Nuwun sewu, Nduk. Ah, tirose jenengan niku namine Niken Salindri to? Kediri to, Nduk? Tahu nih Jakarta barang lho Tet. Oh iki? Lho iki lho Tran 7. Sembarang endi to bocah kene? Lah kae lho. Kok rumah sak. Oh tahu nih Jakarta. Tahu nih Jakarta. Oh tapi yo pinter awakmu tahu di penjara lho awakmu. Oh sampe tahu di penjara ning Hongkong kae. Kae ngene. Jamane karo Niken kecemburuan sosial. Oh ngoten. Niken kan ning Hongkong. Nggih. Ya ta di sini kan ta. Pur Niken bayi ngisore teko Hongkong. Apa anggitmu aku ra iso. Ngono. Budal Rono. Budal. Dilalah neng kono ketangkep kae. Alhamdulillah. Iya bocah iki bosok lambene iki. Eh, kancane ketangkep alhamdulillah. Eh, nek penjara iki alhamdulillah, tegese alhamdulillah. Nggih. Nek penjara kuwi enak lho mangan dicepak. Nah, turu rambayan. Wis ngene lah ancane ning penjara penak aku njaluk tulung sampean karo bapake sampean budal lo sik seminggu nggonku kamu. Ya diterusne seminggu ning kono ben bosok ning jero kok rumah aku. Wong iki maca syukur alhamdulillah awakmu iso metu ke Hong Kong iso dibebasne. Ya untunge ora diku campuran cenil ning kono kowe. Rumah aku. Iya iya. Tapi luar biasa luar biasa. Aku ning kono ngomong sembarang iso. Iso. Lah wong iki cocok aku wong Inggris, wong Londo, wong Australia, Jepang, Melayu, Bas. Kenapa? Aku ora iso basane dhek bingung ngomongan karo aku akhire Melayu dhek. Kok rumah sak iki nang daleme Bapak Suyitno. Lah iki acarane mantenan. Loh, eh sunatan. Lah iki nek dekorane iki anake wong loro kok e. Iki su. Alhamdulillah bocah iki. Wis ancen dicap. Ancen bocah ya. Ajane su tak irungen kok tambah nyeprol lho. Ngomong. Jeneng suwan. Diwaca nduk, diwaca. Untung anake dalang ra nek tak sothek mana kene. Oh iki acarane sunatan. Eh sunat. Enak telu ya? Enak telu. Sahrul, Kambek Raja, terus Kambek Putra. Iki jenenge lho. Wong sing tok iki. Sik tok, sik tok antene bocah ra ngerti. Iki jenenge wong lho ya, jempol kasar lho. Iya wis, iki jenenge anak siji Sahrul Raja meneng-meneng meneng aku lho. Meneng. Wis diomong iki Sahrul Raja Putra iki sing sunat. Terus sampean kapan sunat? Duh. Ya orang wedok kok sunat tak kono ki enek jenenge kuwi cerek sunat tak tak WhatsApp engko nek wedok. Kuwi lho sing jenenge telu lho. Oh, siji. Jenenge ki jentret
Weh, mudhuna ae wae. Lah, nyapa ta kowe? Rasamu ngongkon-ngongkon wong. Wis cek kelas 4 yang ini iki, cek bocah. Anakku iki cek kelas 4. Kowe iki mongko wis cilik umume salah-salah. Nek nek lerone iki kudune mbok wenehi pitutuh. Anakku kelas 3 wis misuh pinter saiki wis anu. Wah, ya kuwi berarti salah didik. Amin. Ayo beda tet anak dagelan karo anak dalang. Wis salah didik. Bedane saiki nek niki nek diaturi nduk, Ken. Piye? Lha kula dalem Rama, lha nek dagelan. Ayo tak celok aku Bim, apa cuk ngono kuwi wis. Udah langsung. Wis budal. Ngono aja membangun mental itu mulai dini, Sil. Mulai dini itu anak dibangun mentale. Anak iso kok seneng. Dibangun di seneng ae dhewe. Wis sok ben ana apa-apa anak kene ngarep aku wae. Lha iki tak bangun dadi anu wae dadi penjahat. Dadi celok bapake Bim, cuk. Mare ngono bapake nyang apa su. Ora masalah. Didik anak ya aja sing apik, sing elek barang kudu dididik. Oh iya. Pak De, sampean rene. Yo, ora iso nyeluk Om ngono ndak iso. Ora iso lho wajahmu kaya bangkak ngono kok. Bener. Nek jelas-jelas precil-precil kuwi. Iya, precil ki bangkak. Heeh, lho sampe ki lho. Iya, nesu kok. Aku nang cah cilik ra iso nesu kok. Nyeluk bangkak. Ora iso nesu aku. Celuk Pakde ra trimo. Iki ayo aku nyeluk Abi kok. Alah ya biatang kuwi kok rumah saku. Kok iso abi kuwi lho. Eh ndo sunat kuwi didungan iki. Iki acarane sunatan ya. Heeh. Ya Allah sing sunat ganteng ya. Ganteng lho terus piye? Tunggalane kuwi wong ayune sumpah pate kleran. Lah dek ngene iki lek sunat nggih apa lho? Kok kusik to? Piye nduk? Piye? Lek sunat nggih apa? Saiki nggih laser nduk. Oh ala sampean kaya tau sunat no? Ora wae kutuan kok e. Iki takon. Koplak iki takonmu. Sak ape wong lanang iki mesti disunat tel. Ngene lho tegese. Terus kiwir-kiwir. Cil. Anakku iki cilagek 9 taun. Urung paham, urung ngerti. Iki gedene sego. Lho, iki wajib wiro. Ngene Dok. Iki diwiro. Men jelas. Nggih. Ngerti ora? Nggih, Bos. Bocah lanang ya, Nduk. Lek wis akhir balik itu kudune disunat. Sunat iki. Kuwi jeneng resiki. Takon jaman biyen karo saiki iki padha apa. Nak biyen iki sok-sok nggae gunting, Nduk. Nak saiki laser zit ngono kae wis keneh. Wis bar disunat keneh dibuntel nggae apa? Godhong gedang. Iki padakne lontong ae iki. Ngene, Nduk. Iki dijelasne, Bos. Ya dijelasne. Sapa ngerti iki? Bocah iki pinemune ben paham. Ngene lho, Nduk, ya tak. Lah ya wis ngene wis, pokoke lah wis ngono kuwi dites ngono terus beh piye lak kok jelasne pokoke diwalik ya diwalik apane diwalik ndase diwalik rene karo masak ndase nduk diwalik mari ngono terus diblebeti karo apa ki jenenge perban aja koproh lho boten lha niki saestu lho bene roh iki lho calon dokter diblebet perban diuntel-untel ngono nduk karpe denopo diblebet iki. Lah ya karpe ki apa ngono? Ya ben enek tengere nduk, enek putih-putih nyelnih ngono kaya rumah sakit. Ya ora ngono ki ben ra bali. Ngono nduk. Yalah, lah ngono kuwi biasane digone bidan apa ndek endi? Anu nduk, lah kuwi sing penak digone kontraktor dilindes blender ngono. Sik sing apik. Bocah urung ngerti. Dokter Kitan ada sendiri. Hei, dokter disontek sik terus dislaser set diwalik terus di jelas niki ora leh nesu ngono kuwi niken iki takon karo awakmu sok tambah dewasa keluarga duwe anak sapa ngerti sok anake lanang ya sunat terus gedang dasmu diwalik terus diblebet ya Nduk terus digone ning dokter ala wis pokoke ngono kuwi lah wis engko terus dicengkal cengkal apa cengkale apa ono ndak ono ngono kuwi ya diobati ya takon cengkal apa diobati Nduk lek ngobati mesti nggih balsem ya pertos no pertos ben bosok bene gak lara ya dadi mlakune mesti aduh rumah saku iki kirene kon lembah tak kok ngonoan engko tak mau dhewe ya mene tak kok masalah ngonoan iki buat sing mas sing si sunat nek mau ya Mas Sahrul Raja Putra Mas Raja Putra nek mau mugi-mugi
dadi bocah sing soleh, pinter, migunani tumrap bangsa lan negara lan sesama. Amin. Bekti marang wong tuwa. Amin. Ndang ana sing apa sing disunat ndang gelis garing. Nek kepen garing piye cing salah cil? Dilondrekni. Cepet iki. Non saya undok niki temen iki diparek diaturi nembang kali Bu. Nembange nuwun sewu pitak no kathah panyuwunan menika Nduk. Mulai tembang napa niku selendang sutra kuning. Wonten sing nyuwun menika apa niku Alah Lali sampean gubuk asmara. Nek sing njaluk tumbigo kemulah sembarang kuatah Nduk. Monggo mbok beli tunggal mawon Nduk. Nyapa kok gak nganu kasete kok njaluk ae. Golek nopo sing sabar ngomong karo bocah. Iki dhewe dicengkup meneng kasep. Iya sing sabar sih, sing sabar. Ngene lho Nduk, iku panyuwun saking ibu, ibu tuan rumah ugi Mas Raja nyuwun niku wau. Salah setunggal ing kito miku. Sing kaping kali nopo niku? Sutra kuning. Selendang sutra kuning. Wonten sing kito mriki nyuwun gelang alit gerajakan Banjakan nggih wonten. Wis sampean sing sido. Ngene Nduk. Tengah etan Ulon, nggih. Bandung, Jawa. Terus Magetan, Banyuwangi. Banyuwangi. Nggih. Niki sing pundi riyen? Ya wis manut niki kan kabeh kok etan tengah ulon apa kok kulon tengah ngetan. Nggih, pun, pun. Sing tengah mawon Papua. Nah. Gugu Papua kena. Napa? Gerajakan Banyuwangi. Sebenarnya gerajakan nggih, Dok. Teko etan sik engko terus ngulon ya. Heeh, ya. Slendro, Pak De. Slendro. Piye nek manggane? Slendro, Pak De. Sopan. Sopan nek. Tetap maju Nduk. Sopane jam-jaman iki. Tetap maju Nduk. Wudhu kono. Iki awakmu yo ngono. Bocah iki kok ning ndi-ndi bocah iki jujur teko ndi-ndi yo. Kowe mung lek merintah piye? Manut. Lah dimajeng. Lho, jajan. Tetap maju piye? Tetap maju Nduk. Bob-bob Nduk, bob-bob njlungup samanku ya. Sayang cantik ya. Yo ngono. Selendro Pakde. Bawa Nduk sithik ae. Ancene ya turunan macan dadi yes. Gak iso dipahitu. Ya sampe. Ya ora apa-apa. Ambil ati kempos lho. Ambil napas. Sak guyon nek mang. He, sopan nek telepon iki yo te. Yo alon-alon pian yo dot. Mosok cilik ini mbok jenggleng cil. Cil, cil. Duh, duh, duh. Anakku mbok jajakan tak antemi ndasmu kowe. Lah nyapa? Lah nyapa? Nikir kok mbok ciki kowe ngono. Lah ngaki joget ngaji. Gini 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 gini. Gini gini awakmu sing. Lah yo ngene. Sing apik. Lah piye to, Bos? Wong mbok jenggleng mbok jenggleng ngono. Gini gini. Kene awakmu kono sing ngono. Lungo kene. Lungo sing udang. Cek tak golekne bonang. Bonang, bonang Mas. Iya, iya. Bonang. Alon-alon pian yo, Dion. Yo. Suarane ora kok mbokai A. Lah lak kok mbokai A, akhire keluarga segawon. Iya iya iya. Ya, saya ngudang langsung ngono, Dok. Ya dedelan es dondong. Cara Banyuwangi iki sing ngudang, Dok. Oh, ayo. Omongono to, Teh. Ya, sing ngudang aku. Darahku dhuwur lho iki. Iya iya wis ngerti. Wis kowe muni darah dhuwur ki terus arep ngancam anakku ngono piye? Aku ngomongi tok, ora ngancam. Enggak, tapi pantes kok sampean dedolan es donong tenan. Iya iya iya, Nduk. Es es es. Paham, Nduk. Untung anake dalang iki. Ya. Suarane. Yo. Apik apik. Apik apik. Apik piye to dibacal kancane. Kuntet ki semangat. Dadi acting drama. Kowe nyapa? Acting drama. Ki dadi disesuaikan. Ngono. Kowe nyapa? Dadi lek polah ya polah tenan. Lah terus kowe nyapa? Kowe nyapa kowe? Apa aku ngene. Lek pancal ndas salah awakmu lho. Lah kowe nyapa ning kono? Lah iya. Lah kudune ning kidul. Kowe kurang krono. Kowe goblok nyeleh awake ra iso. Ning kidul. Nyapa?
Ya cok pisan kowe. Selen sing apik nurut to dialangi. Dadi iki sembarange kudu ditepakne awake. Alon-alon biyen yote, yuk. Gendeng belaya api awak alas ben ayo lungo wis to meneng iki janjian dagelan kok nesuane piye wis ora iso aja nesuan ancane pancal ping pindho tak pas nih tak tindase ngapa tak te janjian dagelan ki nyandeni ora lain nesu ben aku bengi ki nesu apa nek dagelan dipancal ndase pindho Ya. Tak pas nih, Bos. aja pindah lho ya. Ya orang ning kene kok. Rasa pindah. Nyeram biayi. Cek ning kono. Delonge piye ta? Lah. Piye jek ning kono. Tukang kasih karo iramane kendang karo keprak. Ngene. Warana tet. Sing kendang apa sing joget to sing sae. Ngene lho carane. Nyerambai sik to. Itungane 4 0 4 jreng. No santo. 0 4 jreng. 0. Saya tak jajal sik. Loteren ndok. Kanu kecedeken. 1 2 3 4 apa? Munggah-munggah lho rapas ndas engko. Mang awakmu kepancal apa nih? Ndak kene, Bos. Pundak. Cengel ya? Cengel kene. Oh, mbalesin ndas. Ndas no. Piye acting-e piye ngono? Jeleng. Tak te ndas. Oke, ayo. Pianyu wangi. Peru itu ngamuk Asep. Asep ngapa lere ngene Peru? Nyapa kemang kok nyer barang lho. Iki lho, kono ngamuk. Mamamu dadi aku. Kowe ngetok. Tok ping papat. Pas ping papat. Teng. Nah, ngono lho. Nyapa kowe dadak munyer yo ora usah. Suwen itu ngene. Ini tak lupa ngawur modelmu. Bene. Ya timbangane ora ditabu-tabui. Ya. Sembarangnya gak hitungan seras bene bosok ya ben masaku iki kowe sembrono imbang kowe hitungan joget ya hitungan irama ya hitungan hop haj tutu sapa iki sapa tutu kuwi wah tukang sing duwe son bosok kowe kok iki wis sampe tak te ketmu iso sumpah Kulon Gunung Wetan Sekoro Ayo Rengkedong Alas Angke Yeay Nak ngoyot ya Keliwat-liwat ya teh Hang keliwat-liwat dalangi timbangan ini menang tet Ojo nyedak leh Ojo nyedak leh tungkak weh nyapa? Kayu, jalan ini loh. Terus karmu nyapa? Nyah, timbane meneng. Aku mbok nyambut jahe. Kersane sae. Mosok ngene tok ket mae. Kseta kowe kok gelan. Lah apa kowe ndalang aku tak dagel. Alah pira wene tok gejoh ne ya sang saya dal luar aras ya iso. Bela. Bakul esok ning kono wis. Wong kaya kirek. Tet helm Gunung Tet lah ini pun pasrahkan jenengan lho nyapa bukannya mau gendeng mau ngomong nyapa ini kerasannya tambah gendeng kok ya ini selama tak apa-apa belam yang tambahin ya jadi biar kita juga ya ditambah nah sangka dalange ki murah hop ya
aku setel. Eh, wes urung. Ibaratnya bebek marak kungkung ae. Pancen Tet. Nggih. Wongku nek pinter joget, ngerti irama, ngerti seni, enek swara gamelane awake keder. Mosok. Lha lha, Mas. Lah. Iki ngerti seni. Wonten kotekan mawon. Ha iya no, pancen iki turune wong seni wiwit jaman semono ning Alas Purwa wiwitan kae yo. Angger pokok krungu gamelan ditabuh yo awake ngogel. Lah iya ta. Ampun, ngomong ya. Belam biangan. Yuk. Ojo takon seneng susah nganti sanggup. Tanah indah, Dik, tanah indah. Tanah. Dulanan ae endah gumelar ing tik gumelar Taman Sari yo diot Taman Sari Nuswantara Gerajakan Banyuwangi Bos ya. Gerajakan Banyuwangi. Mboten lho. Isik ta iki sing mosok sing ngincar pangkat. Iya, kula mawon. Kowe ra. Gundat mawon. Erat iki, Rat. Kowe kene. Nduk, sampe rada ora, Nduk. Dimane kecipratan gedhe. Kita balene ya. Iya. Yuk, langsung Gerajakan Banyuwangi dados. Ya. Yuk. Oh,
biasa. Iki mang Banyuwangen. Nggih. Untuk niken Salindri. Nggih. Sik. Nggih dereng, Bos. Kula pola niken namung setunggal kula mboten saged. Lho, kosek to. Ya? Lho. Karmu diborong. Nggih. Kosek ya ben leren sik iki sindene kan akeh. Nggih. Oh, alah. Lho, piye to, piye to? Kowe istirahat rumiyen berarti. Piye to? Eh? Piye? Sembarang lah kono sing. Kok modelmu kok nesuan ngono ta modele? Oh, mboten nesuan kula niku sembarang. Niki nggih masuk, niki masuk. Iki lho tok nong. Eh. Endi, endi? Sapa nyanyuk iki? Nyanyuk niku. Mbok nomu kok? Nggih, Mas. Mening. Nuwun sewu, Mbok bilih sing pundi? Kula manut jenengan lho, nggih. Iya, heeh. Model niku senengane sing nonong. Heh? Sing nonong. Nonong mongkok. Nggih. Semlohe. Semlohe dhuwur, putih, resik, mening. Tak golekne piyai sing alus. Nggih. Siap. Rik nuli, Nduk. Ngadekan dok, tak boleh kasi mungkruk. Iki jek anyaran. Jadi jek urung sepiro jinak. Jadi bocah anyaran ki urung sepiro jinak. Urung pengalaman dalam bidang panggung. Oh ngaten nggih guys. Hati-hati. Sok-sok yang berakot. Omongane ya rada kasar ya halus. Nun sewu wilujeng dalu, Mbak Yu. Mbak. Mbak Yu. Kena budek nih lho, Bas. Lho lho, budek piye to? Jangan di anu to, piye? Ngangge syarat apa-apa. Ya wong iki Mbak Yu. Nggih, Mas. Paring asma sinten? Kula Nuli. Nuri. Mriki kali sinten, Mbak Yu? Kula kali adik. Aduh, kali adik. Kula aturi pinarak teng Blitar. Matur suwun. Jenengan kok repot. Mugi-mugi jenengan nika mampir. Mampir teng kene jenengan. Nggih, monggo. Ngeten lho Mbak Yu, dados kalih kula menika. Apa enek wong wedok jak omong-omongan kok ngene lho ora kucul. Lha umpama karo Pak Tuan Rumah piye ngono kuwi? Lha ora yo akhire ra iso tandang gawe no Pak Tuan Rumah. Ngeten lho Mbak, bali mangsul menika Pak Suyitno mosok ngono mlakune karo Mas aku. Nuwun sewu Mbak Yu. Pi dalem saking pundi? Aku iya. Iya kamu. Kamu. Lho. Oh, iki Jakarta ta, Bos? Jakarta. Oh, lho. Lho. Maklut so. Maklut lo, maklut lo. Sorry ya, sorry ya. Itu kalau kamu ngomong jangan berteriak nanti hidung kamu mekro ke atas. Mbak, iya. Nanti kalau kamu hujan bingung. Bahasanya aku juga ya. Gitu. Kamu nanti blebeken lo. Iya. Bahasa kok blebeken itu bahasa apa ya? Indonesia mana kok blebeken itu lo? Iki Indonesia pinggiran. Iya. Jadi kalau kamu gemujeng. Iya. Gini lo Mbak, iya. Namanya siapa sih? Nuli tralalalalala. Oh, Luli tralalalalala. Iki termasuk keluarga Teletubbies ya iki lho, Dad. Kancane Po karo Tinky Winky iki kowe. Luli asli dari mana? Mohon maaf. Aslinya Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah. Iya, masih saudara. Oh, saudara sama ini ya? Juragan Tumo itu. Oh, Juragan Tumo. Juragan Tumo. Asu ya. Nesu. Oh, dalang nesuan. Mbak Luli kesini tadi sama siapa sih? Aku sama kakak. Kakak. Sama Mas. Aa ya. Iya. Ini kenalkan Ee ini di sini. Kita semua keluarga Septi Tank. Septi Tank. Gak tahu kenal tuh Cil. Eh? Oh pura tahu ru. Ndak ru. Karena Mbak Nuli aku sering nengok Mas. Mbak Luli. Dua anak loro kembar. Masa? Nini karo Nunu. Nek Nini kuning, Nunu ireng. Tenan. Oh, mirip-mirip bapak Mas nasi Nunu kan. Nah, ini kulitane wah kuning bersih, Nunu ireng. Iya, Mbak. Nunumu ireng ya. Maksudnya anake. Lah ya Nunu. Anake. Nggih, kembar Nini kali Nunu iki to. Tapi lho. Anake. Lah iya. Anake kembar Nini kali Nunu. Nek Nini iki pakulitane kuning. Ya. Bursi nek Nini, nek Nunu ireng. Ya wis ngono kuwi Mas. Padahal Nunu ki ning jero tok lho. Ora tau metu. Ora tau metu. Mbok kon dolan to Nunuke, Mbak. Maksudnya kon dolan ning ndi-ndi lho anake sing jenenge Nunu ki mah lho. Ben lah iya, Nini ning jero tok nek Nunuke napa Ninike ning keluar tok. Tapi ya kok kuning kulite. Lho, tapi ancane megawene beda-beda lho. Nunu ki ning jero padahal megawene. Ngalem meneng ngene. Anu, Cil, dalam set. Nggih, neng anu nenekne cemburu karo Nunu. Nggih, Nunu. Soale anggar bocah lanang dolan rono, bener nenek iki kuning, Nunu ireng, tapi bocah lanang rono sing digoleki kok mesti Nunu ngono lho. Dadi nenek iki cemburu.
Ya sesuk kon ning omah Mbak nunuke sampean iki kon ning omah dolan ngono nggon. Sesuk numpak tapi neriman lah rek. Neriman. Nun sewu Mbak Yu, mohon maaf kalau dari kula nun sewu saking kilen. Menika mbok bilih ngaturi tembang-tembang sing halus. Oh, sing apik. Ora enek tembang sing kasar-kasar. Lah kasar-kasar iki untuk kita Kediri, Tulungagung, terus Banyuwangi iku tembange kasar-kasar. Kasar-kasar. Isi mesti halus-halus. Halus-halus. Solo nggih, nembange ndak-ndake nggih. Lak umpamine langgam menika nyidam sari. Nyidam sari. Terus lak umpamine campur sari menika nggih Banyu Langit. Banyu Langit. Utawa apa kuwi jenenge sak pitunggalane stasiun balapan. Badhe nembang napa Mbak Nun sewu? Perahu layar. Perahu layar. Terima kasih. Anse nunuke iki senengane praon. Iya iya iya. Beh, koyo angel to kuwi perahu layar. Anu, lagunya apalku kuwi Mas Ndengi sinau karo aja dicewoki karo perahu layar. Lah, kuwi seneng aja dicewoki senengane nunu. Iya iya. Maksud e iki aja dipleroki kok dicewoki, Mbak. Aduh. Latihanku ngono kuwi. Gese ndek ponane kok ya gendeng. Lah jan ya keluargane iki ya. Aduh ngapalku kuwi. Iya, maksud e aja dipleroki. Nun sawu aja dipleroki lak campur sari sik, jajal tak campur sari sik remenane napa? Iya. Banyulangit. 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 Dites-tes sik tanpa pake instrumen. Nyapa kuwi? Nyapa? Jajal pacare nunuke lho lak. Waduh. Suara kira itu kan Mbak. Kuwi nek lagu kuwi mule hu. Agak maju. Agak maju. Suara angin sing lari dua ati. Ngene angin sae. Seliramu sing tak tres nani. Wah. Enggak ten iki. Nina. Suarane sae percel. Nyapo. Aku ki mbacune swaramu lho apik. Apik. Elek-elek opercil tau dadi rayo. Nggih, sae. Kancane pun ono. Sik tekuke kan sore kok nesuan karo aku kok geloan iki nyapa to? Ora di DP lho masalahe bengi iki aku. Ora di DP gelo. Ora di DP kaya teko ngene. Ya aku dagelan ngeyel. Sing ora gelem ki yo aja ngrasani aku tak ya Pak, bosok kowe kok. Ama coba. Eh, mikir tangan kiwa, Mbak. Kiwa. Ah, rata-rata. Raton dek, macam mana, Mbak? Ayo kita sikile maju, sidi, set, raton dek. Wah, cah-cah iku, cok, cah-cah. Aja ngomong masuk. Ngapa gitu ya? Iya, piye? Piye? Kowe emang piye lek ngatur bocah joget ku piye? Raton dek, Mbak, raton dek, set. Lah iki diundur nih. Masuk. Bet. Saya tahu, urung masuk ke mas. Nggih. Urung masuk. Loh, wes selera krot. Wah, mati rasa kita. Lah kene wis kene Mbak nek gak masuk. Aja sok-sok ngono mesti nunuke nesu. Entet wong edan. Aja sok-sok masuk nunuke nesu. Iya. Nunuke nesu. Rata ndek rata ndek. Ndek nunuke nesu nenek cemburu. Sik sik alon ndek terus ke belakang. Masyaallah. Agak maju. Suara angin. Loh, karo ngene lho Mbak delok Mbak. Suara angin, angin sing leridu ati. Mbok dadi endi wong ki mong? Eh iki lho, iki lho. Mas. Halo. Dadi drama acting dramane ngono kuwi. Iya, harus diresapi. Sing nyenggol lapane, Cil. Nyenggol lapane iki mau. Kena kesenggol. Suara angin. Eh, Mbak. Karo goyang. Tanpa pakai instrumen sik, suara vokal sik. Vokalis. Suara angin. Ngendek. Angin sing tangane, Mbak. Tangane. Ati ning kene, Mbak. Lah. Ngelengake seliramu sing tak tresnani. Ah, oke, okay. Siap. Oh, enek anu desah. Iya. Ah, ndak ayo. Suara angin. Nah. Mas jumbo ngono kok kaya pite. Oh iya ya. Ya wis ya wis. Karep nanti. Sak karep. Sak madhep-madhep mulo kena ngadep ngidul kena ngadep nyandur. Sak madhep-madhepmu. Ayo. Ayo. Kok ngarep nang? Ora sembarang, kok mburi kena kok tengah kena wis sembarang kok. Suara angin, angin sing reridu ati. Ngelingake seliramu sing tak tresnani. Karo desas. Oh, pas no. Ora piye to iki? Lah piye terus? Ati. Loh. Ngono lho, pas karo lagune.
Ora dudu kuwi. Kuwi bedone lakune wik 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 kuwi bedone. Lah lah kowe rumangsaku. Niki yo beh angel bos karo iki gak omong ngono. Tapi dadi pelatih iki dadi pelatih kudu sing sabar. Dadi pendidik pembina itu harus sing sabar. Pembawaan presiden itu macam-macam. Karakter presiden itu juga macam-macam, ada kasar, ada halus. Lah kene iki halus bos karo kowe. Lah iya. Lah kuwi desase bolak-balik. Cepet ngono kuwi memang karaktere ya ngono kuwi. Malah kowe nglatih sing kidul dhewe kae. Piye? Kelek desa ora ngono. Kae. Hai. Loh, kuwi kirek kok apa to kae-kae? Ae ra percaya jajalan. Apa nek desa kae-kae lho penek. Ngawur sing sing sabar. Niki tembangin apa, Bos? Niki tembangin apa? Wis ngono mangono. Oh, nggih, Mas. Oh, banyu langit. Langit. Dadi. Eh? Ngene ya. Coba aja dicewoki Mas. Aja dipleroki. Aja dipleroki. Aja dipleroki. Aja dipleroki. Aja dipleroki. Ora, ora. Ora. Banyu langit. Oh, banyu langit. Oh, mek ngono kok nesu. Tat ketek gendeng to tat bocah. Eh, ndak rokok nembang. Iki tahu gendeng telung sasi. Oh, ngoten. Tenanan wae aja macam-macam wae. Ya nduk ya, tahu ya. Kowe muni aku lek dibiacok tenan. Wek kok diambung diambung tenan. Aja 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 Mbak, aja sumpah sumpah aja. Oke uang, oke uang sikile bingket wit. Terang. Wei, nenan. Oh iya, Mas. Diambung diambung tenan. Yo, ya ampun. Napa? Mari kecelakaan ku cah iki. Endi? Lah kok drijine mekar lho, Dat. Ojo ora mekar iki piye? Ya kempel. Hei, banyu langit. Yo, yo. Yo. Salindri. Joget bisa ora apa-apa. Kalingan mendunge udara. Leng sere selehno sik. Sembang atine wong sing. Ngelomne karo joget Pak Min. Satya janji. Seprene tansah eling. Nah. Gunung rapi kurku. Ces karo joget ora apa-apa, karo kenteni kancane. Oh,
para den sekalian. Kaget. Sengket ketika jane. Anake lho sampe ora lali acara iki ya bengi iki disiarkan langsung oleh radio. Radio. Heeh, karo radio apa? Nggih, Raja. Kirang anu serana Sermier sing tenan lho, tenan lho. Radio. Iki di supe kula mong. Di YouTube Raja Kalimantan. Oh nggih nggih nggih. Sing tenan radio apa? Rajasa. Rajasa. Karo diabadikan, karo disoting, karo video. Video shooting Sony. Lha jenenge sawur to iki. Nggih, enten Pak Digitek piye to Sony. Tek teknik sing jelas iki. Sap sap Panasonic. Lah. Radio kulkas. Engko tak omongne mari ngene lah di SMS-ne aku. Kuwi to gampang-gampang kan. Siaran langsung ra. Gampang-gampang. Caraka. Caraka kalian channel Caraka. Caraka kru. Caraka kru. Saking Magetan. Terima kasih karo kanca-kancaku ya. Nggih. Sing wingi iki padha rawuh saka Magetan Madiun. Wah, Mas Apri jagal sapi. Nggih. Madiun rawuh. Mas Toto ndelopo rawuh. Nggih. Mas Hari Wibowo Ponorogo. Terus teko Pacitan. Nggih. Mas Tembong rawuh. Pak Tirto. Heeh, Pak Tirto ya rawuh. Pak Dodi ing Tulungagung ya rawuh. Rawuh. Nggih. Kanca-kancaku Pacuan Kuda kalau Cek. Gus Adi. Oh, nggon iki to, Bos. Ya, Gus Adi Gus Santo sing Madiun. Nggih, nggih rencang-rencang niku to. Nuwun Gus, nggih salam-salam. Yang kuyung karo Abah Suyetno karo Gus Sulis. Nggih. Saestu. Guse nggih saking Madiun nggih rawuh. Komplit Bos dalu punika. Tamu-tamu saking Tebe nggih rawuh mriki nyekseni ngoten lho. Dados dalu punika sangat luar biasa. Apa? Napa to sebabe daging sapi niku? Napa to kok? Koso. Memang bener. Emang lagune apa meng Banyulangit. Okay. Banyulangit. Terus kowe mau nyerembuk rawone enek capang, capare campur daging ngono lho. Okay. Terus aku nyegaki, rodok asin, rodok asin. Lah kok ndak ngono piye? Eco, eco. Ngono. Kowe mau piye? Apa nih Bos? Kamu kula. Aku to lah, aku iso ngerep sembarang tak rep Bos aku. Lah iya. Janjine capare as capare akeh, iwake empuk, kowe nomak aku rung mangan. Tak ngono. Terkontak lemune piye? Rasane enak apa kundur wis ngrasakne? Dereng. Lha iya. Dereng. Gini iki rencana, Bos. Kesik rencana. Jare dingone nek ora. Eh mboten nggih nembali teng mburi kathah teng wingi. Ya gone pun cukup nek dereng. Sampun, sampun. Sampun. Ora ngono. Sampun, sampun. Ya ampun. Sampun. Kula sing dereng, Bos. Musiknya apa to kenyih men kuwi. Lha nyapa? Ngomongne liyane lho. Lha iya. Uang kuwi nek pengen terkemuka ya dadi segani dadi pimpinan awam kan dadi pimpinan kru percil pimpinan aja sok kulinto badokan nggih nggih mboten ngono lho dadi lek liyane semangan awakmu mangan ora apa-apa kene enek dipangan ora enek ya ora apa-apa ya Allah dadi aja golek jeneng kowe mangan sik dad Pak undat ben mangan kula asal Pak bareng niken aku mangan Pak Pladen niki pun niki sampun Niki sampun. Yes, kuwi ana. Alhamdulillah oleh waktu mangan aku. Ora apa-apa mangan. Barokallah, barokallah. Loh, lha aku. Mau ngaku muni piye? Lah enek mangan ra enek ya wis. Wong dadi pimpinan ki ben wibawa, nggih. Ora usah kulinto panganan. Nggih, nggih, nggih. Lek anak buah mangan warek syukur alhamdulillah, lek pimpinane kumanan enek ya ora apa-apa, ora enek aja ngersu. Sulah. Delok to kabeh mangan aku mangan nek ora to? Mboten. Aku ngombe ya ora pati, ngrokok ya ora, soalé alhamdulillah. Piye-piye? Den. Ya, Dan. Eco. Enak. Empuk dagingnya. Aku nu sering mangan ngono. Capare, Cok. Enak capare ta tuwi? Enak. Mesti lah ngonoan mesti enak capare. Tet, iwak empuk. Heeh. Kene kok Magetan kok. Beda ya. Segone punel kuwi biasa. Punel. Eco. Enak. Rodok panas ya. Anu enak. Ya ampun. Aja sambel aja kakeh lho enggak anu tawar engko. Panas tapi. Panas. Iya bene wis panas anjene ya. Bos. Nun saya u, ini kan pulau nyambut damel berarti ini. Oh nyambut guys. Berarti ya. Pak Kundet leren. Leren. Wong wes lu gua kono. Enggak mangan. Wes ora oleh karo tamu. Wes mah aku, mah wes mah. Aku sing dua ratasan wes lu gua. Mangan tamu. Nyap. Sidik rasakno. Mah ora oleh karo mangan karo kono. Asal wes sidik mawon nggih. Apa-apa. Kulo sukani sidik mawon bersil kersane. Duduh ben ngrasakne sak iki apa-apa. Heeh. Duduh tet. Cek tak deloke. Piye lan jikone piye? Nyapa tombok wae upo ora usah duduh tok duduh kowe kowe malah tak pengen mah duduh ngerti duduh berat tenan uleken lho dadi duwe toto asik piye to piye
Ora ropi aku dipotong lah biasa ya. Rumah sakit ini enak sih kene. Hehehe, manut sing wae. Iya, iya, enak. Sip dah, sip dah. Iya, iya, iya. Iya, sip, sip. Dulangan, dulangan, dulangan. Mending. Sip. Ya ora apa-apa lah, renak asin-asin riting. Anu, apa kuwi jenenge? Lombok emang aja mbok pangan ben dipangan. Nggih, nggih. Ana tet hati-hati lho. Enggak wis bar wis. Piye, piye? Wis aku alhamdulillah diparingi asin-asin. Lambe bosok apa somong terus. Lha nyapa? Dia wis jam setengah luweh kok sana. Hah? Wis luweh jame. Sik. Dilan wis tuwek ngono kuwi. Nyapa? Sik, kowe kok kejingan nyapa? Eh lara ge. Lha apa kita gawe ora? Umme tak delok timbang kilangan. Oh lah. Umme ngene aku. Lah. Apa aku gawe kacamata? Eh? Oh mboten. Lah nyapa ngene iki nyapa lho. Kita tetet. Nah, jam piro, Den? Tengah kali. Lah iki lho tan tengah loro iki lho. Dat awe dhewe lak karo iki jan bosok pokoke ngene iki. Nyapa? Biasa lak wayang lek limbukan sak jam setengah mudun, balik goro-goro setengah jam bar. Lah sampean terus nrucus ae bosok nang kancane. Lek wayang kulit itu umumnya piye bar limbuk cangike terus limbuk cangik mantun ngoten terus napa niku perang napa-napa disin napa terus akhir terus niku terus akhirnya terus niku wae wis ora usah ngrembugne kuwi kancane setengah loro sing penting awake dhe enak enak ya kowe badok nek kancane ngowos iki kowe mangsamu sik lek wayang kulit kudu runtut runtut bar limbuk cangik sabetan sabetan lha aku iki mesti lek kulino to nggih dadi sing tak hormati iki bintang tamu nek wayang kan sampean ngono lho. Saiki masyarakat kene iki sing dihormati iki bintang tamu ni sapa cak percil. Ki tenanan. Dadi aku mang wis sabetan kok sore. Lho, wis. Lah wis wayang telu wis akeh. Pada umume aku lek sabetane mek wayang siji tok. Lah iki iku mang wis telu wayange. Wah, wow, wis rame. Lah iki bar iki apa berarti? Lah ya terus ngantek goro-goro nunggu. Bar kuwi. Aku gak mudun. Ora lho, nyapa mudun barang. Kung tati badok kaya kancane ngomong ning masyarakat kene kok. Iso. Piye to? Setuju toh, jadi tak, jadi wayangan ini bercanggihan kan terus bar goro-goro setengah telu Bali ngono ngono lho he nyapa he ora sopan he ngeten lho bos maksudnya di nopo apa sih perang lho teko penonton lho iki wis perang purung teko aja ngawur kowe iki masa lha lah teko kuwi lho wis perang lho ampun sasu toh ampun perang sedang kowe iki nyapa perang dhisik iki lho sanggite lho sing runtut lho mang sore kuwi wis tak ge wayang sangge dadi ceritane wis mapan ya nggih kuwi dadi kanesten golek wahyu ngesake bapak sing ngapuh mulane dadi wong wedok iki sanggite ya dadi wong wedok aja mek ngenteni kayane wong lanang dadi wong wedok kudu bantu wong lah leres leres nang lakon kemang sampun terus enak dom sumre banyu enak ibu ibu rasane pokoke oh ibu kancane lonten ana jangkrik pecah iki lha kok iwake ditentene. Jadi terus mang terus wis perang dada-dada terus percile kendang metu, percile kendang metu ngono. Dadi muni percile kendang metu nggae rama wong kene iki. Lha lha sampe wong budaya mriki nggih. Budaya wong kene iki masyarakat kene iki budaya wong entep senajan to papane ning pegunungan ning syukur alhamdulillah gunungnya gunung Bancak. Bancak nggih. Lha Bancak niku bali doyok Bancak doyok. Bancak doyok kuwi dadi pamong. Nggih, dadi patuladan dadi teteken ngono lho. Leres, leres. Dadi bengi iki Mas ora percaya tak penonton niki wayangan apa dagelan ngono lho penake aku iki oh timbangane dipaido wayangan mawon penonton kuwi lho lho apa wayangan nggih lho jangkrik lho kok modal dagelan to wayangan nggih dagelan iki lho diomongi kok ngeyel ngeyel bosone wong iki akhire medhun aja tekok kono rodok sing sopan. Wayangan apa dagelan? Nuwun sewu. Oh, medhun lho. Wong kene iki priantun apik-apik lho. Ben ben awake ben gak dadi kabeh. Nuwun sewu bapak-bapak. Bar mangan mangan gedang. Cel mangan gedang. Mangan gedang. Dadi bar dahari mangan gedang. Lah nyapa to ki lho. Tak suwawat kene kok. Lah iya aku nyapa biayaan rono. Nuwun sewu. Gedang dibuka langsung dilebokne. Eh gedang ki ora panas ya nyok. Mboten eco. Oh. Anu non saya bu bapak-bapak ibu-ibu yang kau mohon beri standing pun menikah dagelan apa wayangan rien. Singkatah loh gue wayangan apa dagelan. Oke pun bos buyaran. Ora apa-apa buyaro lek buyar kuntet pangan neng kene. Tet neng dalam gini buyaro ora apa-apa lek wani medun medun no. Ora apa-apa.
Lah maksudnya piye to, Bos? Lho, lah jere buyaran, buyaro, ora apa-apa. Kula mandhap. Lho, meduno lek melu dikruyuk wong mendem-mendem. Ning ngapa lho wong mendem kruyuk aku iki lho? Lah wong saking lek mendem ki pengen roh awakmu ben iso ndes-ndes. Biasane ki lek perjeli wis kondang ya ta karo apa? Pomo wong wis apa, Nduk? Naik apa? Naik daun. Naik tangga. Naik tangga. Tangga ular tangga. Terus oh, naik genteng. Nggih, sembarang lah sembarang. Terus pengen mirsani lek gak mendem sik ora iso ketok. Sing adet to nyambut gawe. Cil, lek iki priyo teklok to sak jam setengah mung. Bowo to. Bos, bos jami lho. Marek mangan, tenan. Ngomong arep diacok cengelmu to. Marek mangan terus mangan gedhang. Ngombe rasane kon. Anu, sembarang. Pak Kladen yang bundutne daharan. Lah ngono lho. Anu percil iki nek ngangge sego iki dhek ya lara. Ngangge iwak ya jere kena apa penyakit apa? Nggih, nggih. Anu kolesterol. Kolesterol. Nggih. Duduh, Pak. Duduh tok sak. Duduh mawon kali ndut. Nggih, ning rantang kali sendok. Misane. Dadi ben enek isine arep piye-piye. Nuwun tolong, Pak. Duduh. Nggih, Pak. Duduh man kok campur gedang kali mendut niku lho mangke sejo. Wong sing trimo manut sing wae. Nggih, nggih. Aja ngapur ngono. Nggih, Pak. Kroyo-royo peladen juga nih daharan kabejan lho weh. Nggih Pak. Sembrono. Nggih Pak, matur nuwun Pak Dekleng. Iso. Pak Dekleng ganteng. Duh Pak. Duh kok. Dekleng wonge ganteng. Yo. Mening. Iso. Wonge sing manut karo aturan sing di omah. Aku lho ket yaene yo urung mangan ora apa-apa. Nggih Pak Dekleng nggih. Kula pun nggih ket wau Pak Dekleng. Wong sembrono. Wong iki diterima ora gelem. Bukake napa-apa. Anu lho ninggen kula niku lho walang kathah. Untung lah untung jati. Roh aku untung jati sing entekne wis jagung godhong jagung. Lho sing entekne godhong jagung sapa kae? Lho lha engke untung jati lha iki dengenane mangan untung jati lha kok mari. Ngawur genah anakmu nang karo ponakmu. Wah, nika. Heeh. Bayuh toilet akhirnya kupu tok tet metune kupu akhire. Nantet. Ane ini isu tong jagung ning kene 80.000 goblok sing. Iya iya iya. Anu 80.000 walang walang nge. Jati. Walang jati nggih. Ngentekne godhong jagung. Nggih pun, nah ngoten niki sing penting niki seduluran ngoten men guys nggih. Tentu kene Bapak Suyitno diparingi rezeki yang barokah. Amin. Diparingi menika sehat. Sehat Bapak Suyitno sak keluarga. Kripik gedang godhong telo. Nyapa kripik gedang godhong telo iki lek ya leren. Sitedang ayo diterusno. Wo ngono to tak kira. Sitedang padha rata terus medun. Mboten, mboten. Mboten. Niki mbok bilih ditanjakne nopo. Intune ditanjakne mboten. Sing penak ya, Dik ya. Nggih, nggih, nggih. Kiket awan ya wis campur sari ra. Mriki campur sari to siang bau. Piye? Masyaallah, nanggap. Mulane kowe iki dadi wong iki. Dadi tanggap bengi iki awan ndang teko. Nggih, nggih, Bos. Bijing-bijing siang duki, nata tera, panggung ngoten to karo panjenengan niku. Saiki ya karo karo yoyoke diakali ya, Bu. Lah nyapa? Ning Sidoarjo iki calone papat. Sing wis kecakep siji. Niki anu lho Pak Leteng Sidoarjo percilne 20 lho Pak, soale medhi sak turu teng hotel, mangan. Lho nyapa doyan mangan ora kem tuku dhewe. Lembut aku ya ngono. Lah kok mangan aku kon bayari ki nyang opo? Lah kula mboten hotel kok kon bayari aku. Lah sare toko ku lek bengi dagelane. Nek nyapa ngono ditotak. Anu lho Pak sakniki kali dosa teng Sidoarjo. Niki mawon mlebet toilet mawon kula tulis kok sakniki. 20.000 mboten kula tulis. Bengi jane nyampur. Nuwun sewu niki, niki Bos, niki Bos. Anjane iki kanca lho. Ya, dulure dhewe. Niki boleh sinten Bos? Sinten Bos? Nggih. Sinten? Sing sing rodok galak. Sing sinten? Ririn, Ririn. Ririn, monggo. Yuk, sepotong aja. Mbak Ririn masih bersama campur sarinya Ki Dekleng Pari Kediri. Yuk. Niku. Nuwun sewu Mbak Ririn. Mbak Ririn nggih? Dalem, Mas. Mbak Ririn pi dalem saking pundi? Kediri. Nggih. Kedirine pundi? Semampir, Mas. Oh, alah yes tunggalan guyangan lah tet lak kene darah kene guys. Wis ndak iso omong aku lak ngono. Kok apal men karo guyangan. Apal. Apal niki nuwun sewu saking semampir. Yeah. Nuwun sewu Mbak. Mbak Ririn menika nyinden mulai tahun pinten?
kula nembe Mas, nggih nembe setahunan iki. Lho, saderengipun? Nggih, teng semampir niku wau. Teplok kono dibungsur lho, Cil. Wah, akhire dadi. Alah, alah ngono kok ya ora paham. Nggih, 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 nggih. Blok apa ya? Nek blok napa nek teng semampir niki blok napa? Kula blok A, nomere. Oh, blok A. Nggih, nomere anu selikur. Selikur. Jenengan kula sukani anu bocoran. Nggih. Dalang ini kok nggih sapa mriku lho, Mas? Masya Allah. Bas, golek sing mening cah sekolahan opo piye ngono kok nyapo kebiayaan. Golek bocah sing lho, niku lho. Piye maksudmu? Piye maksudmu piye? Maksudku ki nyapo. Dalange kuwi yo tak kandhani, Mas. Rono yo jek duwe tagihan karo aku. Ah, wah dadi wong lanang. Lah kok sliramu lho, wong lanang lho. Dadi wong lanang di ngono wong wedok. Kono aku ya Mas ya, yo jek duwe kurangan. Iya. Yo wis aku yo nrimo. Kok saiki dalange mbok ucu-ucuki, mbok omong-omong kon golek sing luweh bening. Wah. Apa aku kurang bening? Apa aku kurang seksi? Balesen. Piye? Cil, cil ku diapakne, Cil? Aku di ngene-ngene terus. Loro apa ora? Yo keri. Lho, ngono ki balesen, aku piye tak bales. Lah ora wani bas. Apa wani? Nuwun sewu Pak Dalang. Alah-alah tingkatane prejengane percet napa wani. Nyapa kok kono iki? Dadi wong lanang. Lah lah. Irung malah wani aku lek irunge. Dadi wong lanang yo ngono. Dadi wong lanang ki sing tegas ngono. Pipi. Alah cekel pipi e wani lele. Aku gak terima. Aku yo ora terima. Aku ki nyambut gawe ngono golek sana tangan. Ngono. Rumangsamu. Balesen. Apa kuwi, Cil? Nenekan. Apa kuwi? Ini antingin lagi. Nah, apa jenenge? Susu. Susu ya demek susu loh. Kemen di demek toh? Nah, demek nih. Nah. Demen. Ah, sing kene, sing kene. Lah, ngono kan nimbang. aku mau ngimbang nih toh. Lah bales ora wani. Tak kira iki nek arep bales. Ngimbang nih toh. Bales oleh mak. Lah semampir kok mangsamu dilawan. Maksudnya bocah semampir iki bocahe sigrak-sigrak lah nyambut gawe tenan. Nggih, tenan. Kaya Mbak niki Mbak sapa? Mbak Ririn. Ririn niki rumah lumayan kan suarane enak, nyambut gawe ne genah. Golek bocah iki kaya ngene iki. Kaya ngene iki. Lho, kula niku lak ningali yang setri nggih ngaten iki lho, Bos. Body-bodine kaya ngene iki dhuwur, serut ya toh, disawang komburi. Seret gitar Spanyol di sawang koiringan barang ki ndak enak di sawang tapi nuwun sewu bocah wedok kaya ngene iki aja sok percaya sik sebab e sebab e ombo elek-elek aku gak ngene Mbak sampean minume ngoten mimike biasane napa senengane ngombe apa mboten mesti tergantung kahanan lek pas cuaca panas ngoten kok kula remenanipun minum jeruk dingin oh jeruk dingin oh bocah es jeruk berarti bocah niki sensitif buat sensitif dadi diopone dijak momar rada tersinggung nesu lek panas musim panas lek ya musim panas lah musim dingin? Musim dingin biasanya wet coffee. Wow, wet coffee. Bocah iki sering melek. Sering melek. Nyambut gawene mesti bengi. Bengi. Lah apa meneng ngulakno banyune apa? Awak musim tak ombe. Lah alah, nyapa kok ngombe aku? Mas lek ngulak tenane banyune. Iki senengane ya nek ngulak nemen yo. Gak mesti Mas nek umpama ngulake ning embong ya. Ya. Cedek peceren ya kuwi sing tak ombe banyu peceren. Oh, ya berarti termasuk wedokan gragas ya kira kira. Enggak usah dirabi nak no. Enggak usah. Peceran nak diombe rotorene ndak rotorene saya. Lagune apa? Nembange napa? Kula manut jenengan. Aja ngomong aku aja mbok rapi. Ngene iki padha karo pelecehan karo wong magetan ngene iki dikira terus aku gak payu rapi lho Mas. Padahal rene iki tujuanku siji nyambut gawe, loro menghibur, telu aku yo golek bojo lho Mas. Lho, lha golek bojo lagi. Niki rondo to Bos? Rondo. Ah, yo ora masalah. Open ono to tet. Lah lah ngombinane peceren kok. Oleh ndi aku. Open ono lah pengen bosok lambemu. Non sewu nembange apa Mbak nembangi? Lah menapa wonten pamundutan menapa? Kathah menika lah pamundutan kathah. Menika jenengan nembang napa? Anu masyarakat kene mangsa borong. Lah nggih manut ta mriki merdeka kemah. Apik elek wis diterima apik. Nggih. Nggih. Napa Mbak? Labur langit ke mawon. Oh siap, siap. Oh campur sari melih monggo nek. Labur langit. Nggih, kula tak tem mriki mawon. Ma, aku goyangan malah perti aku lek tak goyangan, Ma. Lah kowe kon goyang. Cil. Ya, maju. Kowe golek nomor con lho. Nah, seseran, seseran. Mas, Mas. Ada berapa? Enak. Piye? Iya kan lo mutau kan lo, kan nyanyi kok rumah saku. Sampean kok sio-sio banget toh kan? Nah, bu, ya ampun, wis, leren nih wis, wayangan leren. Hei, nyapa? Lah, kini darah kini luar biasa, kini lo pelem buang menungso kali, ya ampun. Dek sok yang ngono toh kayak.
gawe wis mateng. Lah kae lho wis mateng abang ora kareng ngumbuh ta kerjane. Mas, ngono kae bot-bote pengen roh sampe ya. Ngono kae Mas, ya Allah. Tak ketok. Ora ketok. Tak koyo iso tekok dalange. Kita cil ora ketok. Subhanallah. Ngono diarani ora iso. Wes lho yo. Tapi kula lakoni lek antara kula. Lah kene kan aku ya ulap lampu iki. Ulap pirang-pirang kok nyawang kono ora cerah jelas ya yo lumrah. Nyawang tukang kendang wis wae labur. Enak apa to jane Mas? Ora apa-apa. Aku penasaran lho. Wis to, engko tak ngomong gae lho abang. Iki to Mas. Ki yo ora ketok nek iki nggih kaca mripat piye. Mas aku nadane Mas, nadane. Ada pesanan. Nabur. Pirang labur langit. Nabur. Tak anu yo, tak MC ini yo. Nggih monggo. Yo. Hadirnya artis kita dari kota Kediri. Sik, lek mung MC iki kurang gede. Bacana. Suaramu gantem nang ape. Hadirnya dulur. Hadirnya para hadirin sekalian. Iya, iya. Kaya Bram. Hadirnya para hadirin sekalian. Langsung saja ngelaporin mesti bersama. Yo. Dramamu acting mulu. Hei hei hei. Bersama hadirnya Ki Dengkleng Kediri Pare. Akan melantunkan sebuah lagu lapor lagi kita sebut kepada dalam balik dalam balik jauh yo lo iya toh iya toh bagi iya orang rumone jadi alon alon itu alon alon itu tak hei hei ya, okay. Masih bersama Ki Dengkleng ya. Pare Kediri okay. Akan melantunkan sebuah lagu lapor langit yuk kita sambut bersama saya kepaling ya. Ora usah diamseni ta timbangane cangkeme wis dibosok-bosokne. Anu, penyanyine munyah mangke. Nggih, tak meneng ae. Kersane diamseni dhewe. Karo ngenteni peladen dikuke daharane percil mung. Nggih. Nyapa kok. Siarno jenengku Ririn Rengganis, wong-wong benro. Lah, nyanyi lah. Ngono. Sing apik to cil kowe iki kok ya. Kowe kok arep mbak nuli apikmu kaya ngono kak karo siyo-siyo tak ambung kowe kok. Mama eh. Nyapa? Iki lho musuh. Kudune dikencang. TL sitok lho. PL yo. Ajar iku. Lah, Tet, sesuk-sesuk musuh. Dalange jebul dokter. Wis sine obat ya, Nyok. Mangkat mau tak dudu ae awakmu yo roh ning ngono. Dalange dokter. Nun sewu Pak Dengkleng, Pak Dalang. Sajane Desember niki secara tidak langsung adalah ulang tahun saya. Oh, dan saya ada mic always yaitu pengen jadi mencium Mas Percil. Oh. Cium. Pripun para kadang penonton setuju? Mboten purno nggih. Hanya semantu untuk memuaskan hati karena dia ulang tahun hanya satu kali. Ya Mas ya. Pak Bu nggih. 7? 7. Yoga setuju, musisi setuju? 7. Wong gendeng petok wong kocok. Mas gendeng petok. Cil. Hei, ini lho Mbak Ririn. Sing ra ngantek bocah iki stres. Gara-gara ulang tahun ora kelakon mek ngambung kowe. Awas kowe. Kowe ngrusak lombong aku ya Ted ya. Ya sing sabar tak omongi sampe tak omongi. Ayo. Iya sing sik. Iya. Tak omongi sik. Rene Percil iki gak gelem digenteni Pak E. Pak E ndi? Ma wis tuwek. Ora, kudu Percil. Hei, iki ana YouTube lagu sosok bulan senani bojoko. Hei, wong ki nadar kok. Mas aku. Ki nadar. Tombo ora apa-apa. Roh aku lah kowe ulang tahun roh. Lah aku kok karo sampean. Ayo, kowe iki lho ora. Iki kok enek dalang hukumane kira-kira mateni wong no pirang tahun ya hukum. Kata tahun. Bahkan seumur hidup. Pun ngeten. Apa sak wulane percil tak biacoke lho. Mboten napa-napa. Heeh. Hukuman sak wulan. Jenengan milih kula ambung, jenengan milih jenengan kali. Iki lho, iki lho berapa iki kadung gendeng. Bahaya lho iki. Napa? Ganteni dhuwit 100.000. Ha, iki lho. Ya wis tak gantenane wis tak gantene. Gak apa-apa 100.000. Jelas. Lah kurang dibayar iki. Ya wis ikhlasno. Ikhlasno piye wong kancane iki bosono aku dhek kenane ambung karo banci bacok cengelku karo bojoku. Tapi aku kan wedo asem, Mas. Iya malah. Oke, kelek banci bojomu ora oleh. Lah banci ra apa-apa lek wedo asri akhirnya terus mulai lho teratapan. Sing ikhlas. Ikhlas. Kula Mas. Enggak aku. Ah, siji. Wong irunge daya ya apik urunge. Lah nggih. Eh, engko tak omongi bojomu. Najis mung golek
Mas tak kandhani yo. Aku no sajak ning semamper tutup, Mas. Iya. Aku yo wis insaf. Iya, pekerjaan ning gone pindah nang guyangan yo wis gak ketompo mergo guyangan yo wis ditutup. Oh, ya. Aku pindah ning Surabaya Ndoli, Ndoli yo wis ditutup. Dadi aku yo wis insaf lo, Mas. Ojo kuwatir, saiki profesiku ganti. Ganti apa, Mbak? Oh, ganti sing luweh. Oh. Apa? Wis paham. Apa, wis wis nyanyi wis ndak usah, aku ndak usah. Aku wis ganti, sampean njok kuwatir, Mas. Wis ganti apa? Ganti yo karo murah-karemu. Ah, najis munggul atuh, Tet. Ganti germo. Pokoke iso iso aku. Germo. Jangkrik. Ndang. Ma, nyanyi jangkrik kuntat. Wong edan kuntat iki. Eh, Rini yo. Jangkrik. Ini tak lebone kotak. Eh, mlebu kotak. Mlebu kotak. Wes, ya bener nih. Lah, mlebu. Dileo, dileo. Sik tak tutupi. Ya. Wes renek, Nduk. Wes gak enak, Nduk. Wong wis neneng kok. Neng ndi? Percil kodho nganti bangka. Wes gak enak, wes gak enak. Wes. Ya wes, wong aku yo ngedeni-ngedeni. Ambeke aku dadi wong wedo harga. Padahal sampean ora tenanan to. Ora tenanan. Oh, mosok trimo. Memang jane nek ngapus-ngapus to. Ngapus-ngapus mergone sajane aku yo ndak seneng lho nek kehadirane bangka kuwi. Lek karo Mas iki lho gak. Wes gak enak kabeh, Nduk. Nek wis ilang rek. Jebet. Ilang. Ben, lho. Ben nyingkreh. Woi, nyanyi. Aku ngentot iki lho. Kepaling. Nyanyi, Cil, metu ana ning dhewe awakmu. Eh, Cil, percil. Eh, iki ditinggal. Wis bocah ora eneng wis bali. Eh, abot iki aku ngentot ning jero lho, jangkrik ampune batek. Ning ndi iki suarane? Rek, kirek. Kok kirek piye iki? Loh, ya Allah. Ngesane lo keteko tak tulungi ya, Mas. Heeh, ditulungi benek. Benek. Bukang. Tak tulungi Mas. Benek. Sake benek. Tak tulungi opae ambung. Benek. Kel Cil. Ditulungi kowe, ditulungi sakne. Wis sakne. Masyaallah, aku ngentut dhewe ambune badhek ira-ira. Eh, aja lari kok kenyataan kowe. Sampean. Eh, nyapa dalange jebul teko paut. Kok iso? Saya aja pirang-pirang niku no mbok ada keprak apa-apa ngono lho peniti. Lah pare dalang tase dalang. Gambar apa kuwi? Sepur Mas. Thomas. Dalang tase gambar Thomas. Ngono dalang kok ndi-ndi. Dalang kok gambare tayo lho. Aku ki ora urusan perkara kotak. Lah napa? Aku ki wis ora ngurusi mbok isine apa ki ora urus. Lah iya keprak-keprak kuwi kena. Nggih keprak niku. Pripun Mas Percel? Okay, awas iki. Wes nyanyi kono wes. Aku wonten dua pilihan kok no, jenengan. Ala wes kok tak kei 300. DP-ne sik. Iya ya engko usah aku harus bayar. Ayo Mas, kepaling Mas. Kepaling masih bersama Ki Dengleng. Heeh. Ya Mas. Ayo. Mbak Lin. Sol. Oke, masih bersama Wiyadi Salindri. So spesial kan buat semuanya para penonton ya. Wow.
kepaling diaturke karo Ririn Ganis. Wis koro-koro. Anu sewu Pak Dalang. Yeah. Mergo rong permintaan wau mboten dituruti kali Mas Percil, kula nyuwun permintaan ingkang terakhir. Kula pengin Mas Percil mendoakan saya, mboten saya ulang tahun. Iya, selamat ulang tahun cantik. Yeah. Semoga panjang umur, rezekine barokah. Rezekine barokah, ganti sinden sing terkenal. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Mbak Ririn. Kado ning ku nggih Mas. Iya, iya, aku tak tukone telek lencong. Was. Terus lan, makasih. Wis, ulang tahun tenan, Mas. Wis, ulang tahun. Umur yang masih muda. 41. Heh? 31 pisan, Bos. Dadi umure pira mentuk Gus? 31, Mbak, ya. Iya. Nggih, Ririn kuwi. Saya masih 25 tahun. 25. Wow. Oh, layak di teko wajah-wajah kaya 52 lah. Mari aneh. Ya wis saiki. Nggih. Walah. Alah, Mas Gareng. Kok ya sepet. Mas Petro teko. Ora enek kabare moro-moro teko Mas Petro. Dalem Mas. Iki mlebu ya ora ngomong-ngomong. Limbo lo mlebu ora ngomong. Stres dasku sampean. Sok-sok saiki anu. Saiki ngene lho, Cil. Nggih, pripun? Kaya sampean akeh dalang sing wis profesional. Nggih. Wis kondang senior, junior. Nggih. Ya toh? Nggih. Sing diderekke. Nggih. Pada umumnya nek pagelaran wayang kulit tak mesti ngono kae. Nggih. Aku ki nyipta dhewe sing ora padha karo. Mboten napa-napa sae niku. Dadi kita itu membikin jati diri kita sendiri. Nggih, siap, siap, siap. Saka ngendi sae Mas Petruk, Mas Petruk bisa diterima karo penonton, bisa diterima karo masyarakat. Nggih, pengen nanggap degeling klasik tanpa ada campur sari dagelan. Lah wis penggaku lho, Tet. Nggih. Lah sae. Dalang ke tahun 77 nganti saiki. Berapa tahun? Nggih, kathah, Bos. Debok. Ya ngene iki lho, Jal. Dalang siji-sijine dalang Jawa Timur sing iso mencolo putri mencolo putra ya ya iki gara-gara maset ngono teko, libuk ilang. Iku mencolo putra mencolo putri. Iya, iya. Niki sinten, Bos? Aku yo ngono. Nduk niken melih. Wayahe gara-gara sing mantan. Lah, nggih. Dadi niken ki ben ora dirasa nek presiden isane mek nyanyi. Nggih. Ning KDI MMC. Nggih, nggih. Terus Jakarta meng campur sari tok. Nggih. Terus terah dalang ki kudu iso leres leres leres. Klasik nggih, klasik klasik. Gara-gara wancinipun mat-matan. Jeneman mari kangen. Ayo. Tak satak. Kudu iso, Nduk. Kudu iso. Sing marai Pak Puh lho. Tak warai. Pak Puh sapa? Pak Puh Percil. Kapan marai petuk ayo ora? Kakek iki kok. Yo ora apa-apa, ora petuki ora apa-apa. Sing penting siji rukun, loro ya mat-matan ya. Aku wis ndagel ya ngono. Nggih variasi dhewe ndagel karo gletak. Oleh. Oleh. Sing larang ya sapa? Wong nun sewu. Wong genjot ki ya untuk semuanya. Nggih, nggih. Sing penting setunggal iki rukun. Rukun nomor loro mat-matan. Lah niki. Mbah kowe iki gletak, mbah kowe jengking, mbah kowe meding. Wis ora apa. Mboten napa. Sing penting setunggal rukun nomor loro mat-matan. Lah. Maka ya ndak. Pelok ya, Bos? Pelok. Nggih. Mari kangen pelok Bos Slendro, Ndok. Slendro. Slendro nggih. Niki rokok asal kula. Oleh, oleh kowe oleh. Kula, Bos. Aku ora ngerokok bengi iki. Aku ya ora. Aku uang elemen to mangan ra oleh rokok. Eh, lalu lintas. Oh, mikir. Mikir mati. Mikir mati, Dok. Nggih, mikir Pak Poh ya. Oh, pun urip. Monggo. Lalu Mama.
puteri tok. Niki lah mboten belajar sing tenanan mboten ngugemi tenan ugemane priantun sepuh menika. Kangge langgep nggih leres. Ya nduk, ngisor sarkara luar biasa. Bapak Romo niki pedalang, dalang Tet, Romo niki dalang, anake sinden apik. Kowe somben yo ngono Pak Tet, awake dhewe iki dagelan, ndak-ndake duwe anak yo sing apik. Ya. Dadekne seniman-seniman sing apik. Dialurne sing apik. Nah, seni iki piye? Ya, budaya iki piye? Leman ya, Jul. Mboten. Nek genduk niken iki umure langgele sepira? Lah, nggih. Nang ya bersyukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Diparingi barokah Gusti. Amin. Mula sing bab kaya ngono kuwi melu-melu anu Cil. Tegese negenake karo genduk niken. Nggih. Aja nganti barokah paring kepinteran kuwi mung digunakake sak kepenake dhewe. Leres anu leres Pak Mas Petro. Nggih. Lah iya. Saleh menerbeni napa kagungan ilmu duweni kangge sedaya ingkang bermanfaat. Lho, bermanfaat karo sapa wae. Sing penting wong ki, wong budaya ki sing penting rukun. Rukun, rukun iya. Karo kancane nomor 1 rukun, nomor 2 mat-matan. Lah. Pancen nek wayahe goro-goro ki mat-matan. Alah nggih, Bos, Bos. Ki jam 2 engko setengah jam kas udakara kurang lebih didik ya. Nggih. Mboten napa-napa. Mulane benjing tesih mangke tesih di lajengaken ruwatan. Ruwatan. Sebab menika nganu Bos nggih, tunggal nggih Bos.
anu Bu Sulis Pak. Oh Bu Sulis. Oh ngaten. Pak Sulis putrane kalih. Oh ngaten. Oh, Bu Sulis ki putra tunggal. Nggih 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 ruwatan. Dadi telu sing diruwat. Tiga. Dadi putrane Mbak Salsa kalih Mas Putra, kalih ibune. Sendang apit pancuran. Heeh. Arep untang anting kebanting. Wah, untang anting kebanting. Nek Kakung Putri ki jese anu ora sendang apit pancuran. Napa Mas Dini? Dono Dini nggih. Nek sendang apit pancuran ni Kakunge ning tengah, putrine ning pinggir-pinggir. Lah lak sing niku, napa kuwi pancuran ngaku sendang niku? Lah kuwi banci wi. Oh, banci nggih nggih niku banci. Sing penting sing anu sing wigati awake dhewe ditimbali karo Pak Yitno, ndungakne Pak Yitno keluargane. Iki genduk niken. Niken. Pisan kas. Lah, heeh, bar kuwi terus. Sesuk kan sik liburan ta, Nduk? Liburan karo Rama dijak ning ndi ya, Sel? Mboten dijak ta pundi pundi? Wah, Ramamu pelit. Liburan ya dolan. Dolan nyanti. Alah dolan malah ngenteni dhuwit. Wah, wah, wah. Iki lho anak sing becik ya sing iki. Golek ana tak sing ngene iki. Ora kaya anake Percil. Iki apa? Iki njaluk sepeda motor anu Bas. Anake sing nggih, sepeda motor sing lanang kuwi? Nggih. Sepeda motor merek apa? King. Oh. Senengane. Biasane King iki ketheke. Mboten, senengane unine King niku. Sae. Digas iki sok-sok muni ngono. Nggih. Iya kan. Monggo. San gas kan. Oke, napa, Nduk? Sendang Semarangan. Wah, Semarang. Lah lah iki lho tenan angel iki, Dat. Angel urung mesti karuan iso lho. Lah nyanyi-nyanyi campur lah. Pedhot iso niki kan. Sing saged percil tok niku, Semarangan. Saged percil. Masa? Nggih, blangkone. Maksudnya ngangge blangkon Semarang. Nggih, wonten. Dendang Semarang kok blabang Semarang. Oh, masa angel kuntati. Maksudnya nganggo blangkon Semarangan awakmu iso. Oh, ya iso, iso. Ya. Selindru. Yogyanira. Jan plus ning gamelan. Heh? Maksudnya ini tekanan gamelan itu suatane niku ora laras niku pas. Ora numpang ya ora ning isore. Pas. Kang para prajuri. Amat bisa. Pek mantu besok. Eh? Karo sapa ndi? Golekne no. Wong anakmu rene dase no. Tak ganti kacang ijo nyemu. Pek mantu. Besan antar besan padha gendenge. Oh, jahitan. Duwe putu stres. Ora, Cil. Dalem. Cangkeme kuntet ya bener. Bener. Kan boten lepat to? Mboten. Sami hanu lada Tu ing uni caritane gregele lepas gregele. Heeh. Tamam. Mele. Deli rasa. Ah, angel. Angel. Prabu. Saya nak semprot itu. Eng maespati. Eng maespati. Oh.
lho didikane apik kang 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 kinelung triprakara Nuhani trahu tama yo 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 yo. Ya ngerti mik bareng lebih cahy. Mike presiden Pak De. Siapa bisa menggulung tenda? Tenda digulung, tenda digulung terbalik lagi. Dendang semarang pisang gas. Saya pernah bermain cinta. Cinta itu, cinta itu berwarna biru. Saya pernah bermain
iki mang diaturke sing nyemek-nyemek. Nggih. Karo genduk niken. Niken salindri. Si antarane kurang 10 menit engkas. Nggih. Kula manut, Bos. Men kundur setok ya saya. Nggih, Bos. Bareki lakon tol. Tol, mari kula terus. Ip, perangnya pas neng kotak mau mas. Wes wayangnya semutar sih tok buruk-buruk wayang. Langgeng, gempun perang ini jeruk kotak. Niki kanton 10 menit menika diaturi sinten kula manut jenengan kula niku bang manutan. Anu, suaramu kok sosoyo melas sih bin. Napa mas? Suaramu kok memelas? Niki mboten melas bos, niki keluhan niki. Aku nyebun sing meladeni takkan mundur di darah nung. Dereng, makai kula tak mandap mawon. Kula mangke mandhap mawon mboten napa-napa. Nggih, Gusti. Niki nuwun sewu, Bos. Niki serahne setunggal kalih tiga sekawan menika sinden dereng wonten sing wonten kan sing dereng minggah mangke mboten sekeca, Bos. Tebe-tebe saking Kediri kok. Pare lho, Bos. Yeah. Pare duduk janganan nyambut gawe aja nganti dikejanganan. Nyapa. Masa pare dikejanganan nyambut gawe dikejanganan. Pare duduk janganan nyambut gawe aja nganti dikedolanan. Oh, ngono. Nggih, kersane rata ngoten. Nyanyu karo Endah. Nyanyu Endah, nyanyu. Ha niku dereng, niku sareng. Senengane kuntet. Nggih, nyanyu anu. Nyanyu karo Endah. Niku sareng mawon, Bos. Bareng. Kula niki pukul menunjukkan waktu. Wong nggih anu, ya cah di sepotin apa mboten usah, Bos? Sepotin. Oh, sepoti. Yuk. Tok. Nek wis kesel omongane iki ya. Yogyakarta orang ya, Bos? Ya, duit. Nggak, jenangan itu nopo-nopo sakit tak aja nih. Rata maju, dok, rata maju. Cuma naik kok Yogyakarta. Nggak. Jawa Timuran itu tak gaya. Jawa Timuran, nggak? Jedong? Lodruk kan? Lah, nggak. Loh, cuma naik kok jedong. Mayangan Templing aku ya tahu. Templing? Wah, luar biasa, Bos. Ini aja nih. Mbak Yu, cantik-cantik dua-duanya. Menika jenangan diawi, di Dawi Minggah menika diaturi nyanyi, Mbak. Nggih. Ngaten. Nggih. Citake bunder, citake lurus tok. Nuwun sewu. Menika jenengan badhe nembangke napa? Kula manut kemawon, Bos nggih manut kalih jenengan. Kersane lare kalih menika lak senengane mesti nyanyine iki ya penak. Nggih ngoten niku lho, Pak. Anu Mas Petro. Nuwun sewu Mas Petro. Nggih. Nggih ngoten niku lek wis kesel omongane mboten kene dirungokne. Anu. Nek wis kesel awake lungkrah tek kaliren ngene Mas aku munine sak mune iki wis ora. Ora boten. Lah, iki lho. Piye jajal piye? Sehat. Jane lek jek sore. Wah, bos, halo. Nanti Mas. Ayo, nduk, tindak nyu. Iki nyak nyu jenenge. Iki aja nyekelane anel, rat kesetrum dasmu lho iki masamu. Masa meneng ngono ngandung setrum lho bocah iki kok masamu. Nun saya nembangin apa, Nduk? Niki langgam napa? Oh, langgam mawon. Nggih, langgam. Langgam mawon. Napa, Nduk? Langgame. Apa? Mboten-mboten lho, Nduk, langgam sayang dua niku mboten-mboten. Nggih. Nggih. Nggih, napa, Nduk? Apa? Nggih. Nggih, mboten apa-apa. Nggih. Nggih niku mawon. Anu, nggih. Ngimpi mawon, nggih. Oh, langgame sekuntum mawon merah. Nah, nggih. Dimen ngimpi menika kabeh dimen impen-impenen karo dalangane Ki Dekleng. Langsung mawon yuk tembang kangen. Ya, Pare Kediri. Ayo tembang kangen mawon, nggih. Oh,
kangen niki dadamu yo rindu saya kendang atom iya iso tata iso orang sanggai kendang lulang Cil, yeah. Sak cekul blek. Iya dah. Nggih.
wiwit awake dhewe ngetutke seni budaya mulai panggungan nganti melebar mengikuti seni budaya lain. Ngleres kaya-kaya wah wis seling berbaur berkencimpung. Nggih leres, Bos. Neng kowe ngrungokke kendang atom lek lagi kerungu iki to. Agek kerungu iki aku kaget nek kendang atom. Nggih. Nggih. Iki terus langgam kene. Kene. Nggih perangan ya kene. Kenging. Niku nggih kenging napa-napa berarti, Bos? Kene. Mbok nggih walang jogetan walang kekek ya kene. Jaipong kene. Cacah iso kendang atom langgam kene. Mulane saiki usah mudan. Ya nggih. Dadi lek kendange melimbang mlempem kan enak atom. Nggih. Nggih, sajeng dumblek kula niku. Sajeng dumblek ya ta? Nggih. Leres. Diki langgam ngono lho, kowe enak lho. Umpama sliramu sekat. Ya jajan karo awakmu nggih kendang ya. Kendang tak tudet tang den den tang ting tang ting tang ting. Det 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 tung tang lho, antrang tung tok det tung tang. Lah penak tok, penak kono kene. Lah arepune penak cangkemmu ngono lho. Ora. Ora. Boten. Ya jajan tang. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang di damsari. Umpama sliramu merti wangane, tang tang tuh dah. Hop. Penak ya. Penak. Penak. Kowe iso ngendang ngono kuwi? Nggih. Bayar aku sewengi, Pak. Tenan ye. Iya njajal. Alah, alah, alah. Lah kok nek aja nemen-nemen kowe remuk. Mboten, mboten. Wis konan, wis sampean karo kono, Mas. Sampean kono, sampean kono. Iya, iya. Jar. Aja mbok warai jarno. Ya njajal, Bos. Munine, munine lho. Umpama aku nek jenyuwak. Umpama sliramu sekar. Padut piye to? Lah beda. Umpama ngelek ora bener. Nggih, bayarane gratis sing oleh mek kowe tok. Amin amin. Yo. Umpama sliramu sekar melati. Aku tak turu detande tande sari. Nek kowe panggah tabuhane mek opak uyel, opak uyel ngono tok. Lah angel, Bos. Lah iya, ora iso ta jenenge? Ora iso angel jenenge. Jajak kowe, Tata. Heeh. Dedetul nok tuntak, dedetul nok tuntak ngono ki muni. Jangkrik. Lah kowe ora emak dedetak, dedetak. Tetak-tetak ngono tok mek. Mas. Ya nah. Sinaksan lintange luku. Lho, campur gong barang kuwi. Lah iya. Tak dedetak. Janji prasasa tentang tentang hati tak gentung lo kena aja cangkrek cangkeme kok jongkrak cangkrek iki lho aku gumun lho Bos apik modern saiki iki iso koyo ngono ya Bos ora otong-otong kendang rombonganmu kono ora ngene nggih sesuk tak tuku kuwi heeh lho gentene 70 Mas. Kuwi ngono sing larang cokore. Ora kok midine. Oh ngoten cokore. Heeh cokore kuwi. Aku sesuk anu lah. Ngene apa piye cokormu ki jane apik. Nggih. Dituku sak juta ngono piye kira-kira. Nggih mboten mboten pareng no. Kok iso nabung detak detak dikit. Taget tak detak. Wis apik nggih. Apik lah. Lumayan lah. Tak genteni 50 Mas sesuk nanu. Gentenan. Kuwi ono anu. Cokore Mas. Kuwi oleh nyolong kok. Oh, lek layak ngancane ya. Mulane barange lek colongan mesti apin. Apin nggih. Nggih. Lek ngulange kan ngono. Nggih, nggih, nggih. Oh, anu Made yane saya leren, ayo ndang jii. Mboten sakniki pun ampun kula. Pun ampun. Wis ampun. Pun mboten ngoten niku main judi mendem pun kula ilangi. Nggih, mat-matan puwisan kas ya. Nggih. Jajal kowe karo pamitan. Oh nggih. Penonton iki sale ya. Nggih. Alang penonton iki nganu nggih. Pun pamit kali kula niku wae. Pokoke sing terutamane namung setunggal Bapak Abah Suyitno diparingi seger waras, rezeki barokah dilumpukne neh, besok syukuran wayangan melih. Nggih. Mugi arep aku karo Sirana diderekke nyang Kalimantan. Amin. Oh, ngaten amin. Kalimantan Putih niku. Puro Cau. Oh. Puro Cau niku lha mboten salah, sak kidulipun anu niku. Kalimantan titik Magetan. Oh iya Magetan. Nggih. Karo Magetan kae lagi kidul ya. Nggih. Sak kidule. Heeh. Lah awakmu pengertianmu ning ndi? Kula Kalimantan Timur. Nggih. Nggih. Sak kidule. Kula lagi kidule Magetan, awakmu
Timur. Timur. Timuripun Ponggok. Ponggok. Wates nika. Ponggok wates terus nggih maju cau. Nggih. Engkang wigatos Mas Petro kula ndongakne dumateng Bapak Suyitno kalian Ibu. Mugi soale Pak Suyitno ki pengusaha besar. Nggih, kontraktor. Nggih. Kontraktor. Tambang kontraktor menika damel napa-napa saged. Heeh. Ana Pak Suyitno menika. Nggih. Mugi tansah keparingan magfirah, mahabbah, nikmat dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus sesuk ki mecine aku enek tamu telu. Napa niku? Kangge Sidoarjo bulan loro kowe enek sing kosong. Enek ten enten. Kosong. Tenanan lho ya. Enten enten. 32 ya. 32. Nek sirijik lho, Bos. Aku tenan bos iki sampai bulan pitu aku. Bulan pitu aku enek telu telung gen wis tak yasinan. Terus no, nomor kali arisan. Bos, bos nyapa golek yo kosan. Jenenge madhesi napa? Ora cempolo kursi nggih nyawang entekno pisan. Mboten, mboten. Mboten, mboten, mboten. Sing nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Bijing. Sesuk kuwi. Ya. Sing nggih, sing penting. Sing penting monggo lah sareng-sareng ngoten niku mawon lah. Karepku ki ya megawe ki ben padha mlaku. Nggih, nggih, Bos, nggih, Bos. Bos. Aku kuwi sembarang manut. Nggih. Kula nggih manut jenengan. Bos, mat-matane niku lho napa meleh? Lah ya apa kono, mantek. Niki lho. Siji enggak. Lah niku sing pojok piambak nggih. Oh iya no kae. Sakni. Nggih. Loh, lesnya kalau mik dhisik rong dikokan. Sapa? Mik wis dikorono. Kuwi jenenge candak sih, candak. Candak. Sebelahnya Jawa Timuran kayak bojola joli. Leres, Bos. Tung tatong. Nggih. Walang kekek man nggih. Walang kekek man nggih. Nggih, Bunde. Walang anu, kekek cara Madura. Ah, walang kekek Maduroan. Anu dat percil kan setengah Madura, setengah Jawa. Nggih niki. Nggih, kula niku gibas asline, Mas. Gibas kula niku asline. Mendalungan. Ngapa ning ngelokne gibas setengah Jawa, setengah Madura. Wong sing. Nggih. Kalau cil nek bolone ora apa-apa, cil. Ora apa-apa. Saestu Mas ning panjenengan gibas. Nggih, mboten apa-apa. Mengi sabar. Monggo, Bu. Bu. Nggih. Monggo. Dulu. Maka walang kekek. Walang. Tapi walang kekek mboten ana apa. Diwiti kok anu sing jelajoli seneng. Oh nggih. Nggih wis. Siko, siko. Wonten kendange Jawa Timuran, Bos. Yo. Boy,
Mongko guru jadi. Nggih, lali bos lali ya san. Nggih, jere guru tari, guru seni. Kendang Jawa Timurane kok murak-marik. Lali ya bos, lali ya suwi. Nggih. Ora tau ngeplak kendang kok. Nggih, teng Jawa Timur. Beberapa hari iki mek ngeplaki bojone. Masa, heeh. Iki Sulis nggih ngoten niku. Iya. Anu Cak Percil. Nggih, monggo-monggo Dek. Cak Kuntet. Siap. Iki matur nuwun sanget. Nggih, apa panjenengan kersa rawuh? Minangkane pamundute Bapak Abah Suyitno nggih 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 teorine nggih nggih ya ana luput sing gedhe pangapura isih ana sambung tuwuhe meneh iki sirane dikeparangake uga lumengser saka palungguhan nggih. Walah lah lah kok lumengser padane raja lumengser kula tak wangsul mawon bos. Heeh nggih sebab benjing wonten jejibahan ya ya dhuwur menah omong se ana pakaryan wajib dirampungke nggih anjih makot tindakan kautama anu kundhat nggih tesih wonten jejibahan kang wajib dipurampungaken nggih menggah wontenipun wonten pasebanan nggih pasepan agung matur menika wonten griya mbok bilih menika jenengan wonten Blitar jenengan pinarak wonten Padepokan Kapercilan menika wonten Kanigoro menika kalian kakudetan menika miturut dawuhipun kula tampi sajaipun menika ndamel dalem wonten ing Kadipaten Kanigoro leres menika Kadipaten Kanigoro mboten lepat isih pundi menika menika selaipun kasrutan ngomong seru oh kasrutan cedhakipun menika wonten Penangkalan lah penyabrangan injih dados pasrutan nggih menika panjenenganipun nderek wonten ing Kanigoro injih makaten sinuwun nggih lajeng Penangkaran Ulam menika kala mau sinten ingkang menika ingkang ngasta menika kakundhatan menika kakundhatan nggih alhamdulillah lajeng Kapercilan menika wonten pasrutan nggih menika dendlengan wonten Jatilengger. Jatilengger. Nggih menika wonten Jatilengger. Sami-sami kita menika saking Blitar. Nggih leres menika. Mboten lepat aturipun panjenengan. Bos, iki mboten usah ingkang sami kula estokaken. Napa ingkang dados pitungkasipun jenengan? Bos, mila sampun ngantos katam. Nggih. Bos, kawisan nggih. Kawisan. Menika guyon mawon mboten wonten telasipun. Nggih. Kawisan nggih gatos nika kula namung saged nderek donga nggih matur abah nyapa kok ngonoan mesti ditekemi ngono kula nyapa nggih kok sing apik anu nyapa kowe kok ngena ngene iki nyapa kene ning arepe sindhen nggih dereng wangsul nika sampun kali sasi menika ketipung nggih sami karing kesan nika sampun ring kesen menika karing kesan monggo nggih monggo dereng kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Sholatullah salamullah dipun paringi barokah gawe anane ketrung Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah.
Udah gede Pak Prato. Sone mikir dibalekke disolawati mikir disai. Terus tak ketuk lakune sing apik tet kaya pencak lakumu tet